anane Ndara Sedewa karma kowe wis piye kowe ketok nek pasuryane putus asa. Oh, kaya ngono kuwi. Petro, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Mergo kowe netepi marang darmaning kewajibanmu kanthi tuntas lan kanthi becik. Tanpa duwe wigih ringo-ringo kowe matur apa anane. Uripmu kebak kejujuran. Mula aku seneng nadyan kudu ngorbanake marang awakku ning aku ora apa-apa. Ampun ngoten, Den. Ini sampean ngendika kaya ngoten niku sampean ngalem kula ning jane nyocok atiku lho. Sok menek cangkeme iki dijogo. Ora waton ngomong. Pancen ngayal kok. Lho aku tok gajul. Kowe ndak melu gajul kowe iki. Sikile kowe kaya ngono landhepe. Ora aturi sabar. Yen ora dianggep dening para Pandhawa, gunane apa sedaya urip ning alam padhang? Yen ora dianggep peranganing Pandhawa lima. Wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan tak golek dalaning mati aku kaya. Ampun, Ndara. Jagat wasisane Ubathara. Wayah Bathara jagat. Prasasatku ya dene kejugrukan Wukirsari kelepaning samudra madu. Penggaling nata ing Mandaraka ora kaya dina iki. Bareng panjenenganing sun sumurup marang rawuh anak-anakku mantu ing padha mlumpuk ana ing projeng Mandaraka jumbuh kelawan Nawala. Ing wis ndak paringake marang tiyang agung Mandura. Putraku yang setiap apa dini anakku yang ngawongga. Luwun sewu nggih. Sampun ngrinten kula tiang sepuh dipun anggap kumo lancang. Sarawipun anakku yang Mandura, anak Prabu Baladewa yang ngromo yang Mandaraka ngaturaken pasegahan panakrami. Katur ngersanipun anakku yang Mandura, anak Prabu Baladewa. Ii, jagat wasisane Ubathara. Nun amin pasang kaliman tapi tidak bina inggil aduni dumawain tawang tuwang. Romo Prabu. Wan tersabdani pun Romo Prabu ing Mandaraka tumrap ingeng putra ing Mandura pun Baladewa. Sampun kula tampi akarya bombong raos ing manah. Namung keparo ingeng putra ing Mandura pun Baladewa ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabekti kula kunjuk ngersani pun Romo Prabu ing Mandaraka. Romo Prabu Salyopati. Pengayoman kula ing Mandaraka Romo Prabu. Yelah dalah. Iyi. Kula tampi akarya bombong raos ing manahipun tiyang sepuh. Mboten langkung kasih kecana anggen jengandika lenggangir. Anak Prabu Mandura, anak Prabu Baladewa. Sampun mboten kirang prayogi bisawanipun ingkang putra ing Mandura. Rama Prabu ing Mandaraka. Rama Prabu Salyopati. Karno. Anak kula nanging ngawongga. Basukarno. Padha kanthi harjo sapraptaniro. Kulub. Basusena. I. Nun amit masang kaliman tabib tinebena ing ladune dumawa ing nawang tuwang Rama Prabu mantra sabda pangandika paduka Rama Prabu ing Mandaraka. Dumateng ing putra pun Karna. Tansah pinanggih ing kawidadan ing sambikala sawanipun ingkang putra pun Basukarna nir ing sambikala. Namung kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Rama Prabu ing Mandaraka, Rama Prabu Salyopati. Ya. Tak tampa. Gawe gedhene ngati ning wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa ing Mandaraka tampanana Karna. Lha pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Paring pangestu maduka Rama Prabu mawono kabagyaning gesang kula Rama. Prayoga nunggon mulunggah ana ing datul ya projing Mandaraka. Kawula nok nun. Sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun Basukarna. Nuwun sewu nggih. Sampun nenten kula supe dhateng jengandika anak kula ing Ngastina. Namung semantena panjenengan menika ingkang tinemu taruna piyambak. Menawi wonten lepatipun ingkang rama ing Mandaraka kula nyuwun pangapunten, nggih, anak Prabu Ngastina.
Winanto ing Karaharjan rawuh pun anak kula mantu ing Ngastina, anak Prabu Duryudana. Brama Prabu tansah pinanggaring kawidadan niring sami kula sawanipun ing putra ing Ngastina pun Duryudana. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk ngersanipun Paduka Rama Prabu Mandaraka. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang Rama ing Mandaraka mboten langkung kasekecan wangginipun lenggah wonten ing Datraya Prajing Mandaraka mriki nggih. Sampun mboten kirang blayu kepisuwanipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana Rama Prabu Mandaraka. Patih Sengkuni prayogakno nggonmu ngadhep Arya Suman. Sampun mboten kirang prayogi pisuwan kula wonten ngersanipun sinuwun Prabu Salyapati. Nering sambi kula namung kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Suman ndak tampa. Ora liwat pangestu ku tampanana. Kula pun dinggo jimat paribendayana ning kasantosan. Ya mung ngerti ingkang mestine nalindring Mandaraka Prabu Salya, kang putra putraku kabeh oneng negara Mandaraka sejatine pancen aja melu cawe-cawe perkara iki yen ora tak keparengake kowe cawe-cawe perkara iki. Ngerti? Inggih. Ngestahaken dawuh. Tekamu ing negara Mandara iki ming nderekake marang panjenengane anak Prabu Ngastina. Dadi kowe ora tak wenangake melu campur tangan perkara ing bakal ndak rembug ana ing kedhatuning Mandaraka. Ngerti? Ngertos. Kowe lungguh sing kepenak diprayogakno nggonmu ngadhep ana ngarsane ingsun sepisan menen ora tak timbali aja mong. Inggih. Padake wong bisu. Men inggih ngestahaken dawuh sinuhun Prabu ing Mandaraka menapa ing sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat. Nuwun sewu Rama. Sampun ngenten ingkang putra ing Mandura pun Baladewa munggel pangandika Paduka Kanjeng Rama Prabu Iwa semanten kaslakna ten ing raos sing tan bangkit pinambeng dene kula nampi nawala bilih kalenggan sak mangke kula kadhawan sowan wonten negaring Mandaraka Rama Prabu menawi kepareng kawedharing akadah tuwonten kababarna menika badhe ngrembak perkawis menapa. Tekan janur gunung kadingaren Paduka Rama Prabu ing Mandaraka kepareng amiji pisowanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Semanten ugi kula Rama. Gawok raos sing manipun ingkang putra pun Basukarna dene kula katimbalan sowan wonten negari Mandaraka. Menawi kula badhe nampi kewajiban kadawan beto barang ingkang awrat tuwin lumampah ingkang tebih. Ingkang putra mboten badhe suwala nedya mastuti dhawuh Paduka-paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka. Mila semanten tumunten kula tumadhung dhawuh midhanget sabda utama Paduka Rama Prabu ing Mandaraka kepareng kula nganglungaken jangga Rama Prabu. Nuwun sewu. Semanten iki ingkang putra ing Ngastina Rama kepareng paring dhawuh badhe wonten rembak menapa dene jengandika Anung Rama kepareng-paring dawuh miji sowanipun ingkang putra ing Ngastina menawi kepareng dinten samangke dinten hamba barono ingkang sejati kula nedyani lingaken karna supados sampun ngantos duna dungkap panampinipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana Rama Prabu Mandaraka pandrah ingkang puswita Kasiliring samirana mrih Om Seka Kadung Kau
ngas kandanyo ing maweh laras renaning driya om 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 jagat Dewa Badra jagat Pangestu Ngur sareng kathah ingkang ngunjuk aturan sanipun ngrama ing Mandaraka tiyang agung Mandura anakku Karna menapa dene anak Prabu Ngastina wonten wigatos menapa Rama dene jengan dene Kanjeng Rama nimbali dhateng sawanipun para putra sedayanipun nuwun sewu nggih gumaregel manahipun tiyang sepuh sawetawis sadèrèngipun kula mbabaraken menapa ta sababipun dening kula wantun ngrawuhaken para nalindra-nalindra ingkang pernahipun menika sedaya anak kula mantu estunipun kula menika sampun kewawoken kula menika sampun kewawoken nyawang dhateng gumlaring jagat kula menika sampun kewawoken nyumurupi dhateng soroting Sang Hyang Pratanggapati tuwin kula menika sampun kladuk anggen kula mukti ngawibawa Nyakrawarti Mbahu Denda. Etanganipun tiyang gesang menika namung werni tiga lair netepi kewajiban pungkasanipun badhe pinundhut dhateng panguwasaning Dat Kang Urwengdat. Monggo kula menika sampun kladuk yuswa kula menika sampun sepuh wonten pundi malih purukipun tiyang sepuh jawi namung ngentosi dhateng timbalanipun ingkang Akarya Loka kula nggadahi negari ingkang semanten wiyaripun wujudipun negari Mandaraka Ngastina lan sak piturutipun menika duk nalika dereng wonten lan dereng ketingal kuncaranipun menika kawon kuncara kaliyan negari Mandaraka muncer-muncere Prabu Salya nalika semanten Nalindra Ngastina dereng ketingal lan Nalindra-Nalindra sanesipun dereng ketingal mila kula menika sampun lumang ngraosaken mukti ngawibawa Nyakrawarti Mbahu Denda kula wis ngrasake dadi wong kaloka kula wis ngrasake dadi wong sugih kula wis ngrasake dadi wong duwe pangkat saniki kula wis tuwa. Mongko anak kula wadon telu ginarwa dening anak Prabu Mandura, Nalindra Ngawangga tu Nalindra Ngastina. Ingkang kalih inggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata. Menika sampun cinajang badhe pikantuk warisan saking ingkang Rama ing Mandaraka. Menawi negari Mandaraka menika kula paringaken dhateng Burisrawa, mongko Burisrawa menika remenipun ngabotoan. Keplek, kecek, dadu, celiwik lan sak piturutipun menika kok mboten wonten jawi ning ditanggap karo anak kula Burisrawa. Mula menawi negari Mandaraka menika kula paringaken dhateng Burisrawa mesti entek. Mesti entek dipangan kucing kalih babi. Rukmarata menika anak kula nanging dereng pintrang dipun ngasta bawat peprintah negari Mandaraka. Pungkasanipun sareng kula pitang-pitang negari Mandaraka menika mangke badhe lumintir tansah anjaying bawana menawi negari Mandaraka menika kedah kula prail-prail tegesipun
Samun ngantos kula menika dipun senggut tiyang sepuh ingkang banjinde banjiladan. Nek anak kula dhewe kula banjinde, nek anak kula mantu kula banjiladan. Menika sampun ngantos. Mila anak kula piyambak badhe kula paringi sak pirang negaring Mandaraka, anak kula mantu sedaya ugi badhe kula paringi nadyan tumrap anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina paringanipun tiyang sepuh menika mboten sepinten menawi katanding dhateng wiyaring negari Mandura tuwin wiyaring negari Ngastina. Iwas manten menika tandha sih tresna wong tuwa dhateng anak. Mila nuwun sewu, rawuhipun anak kula ing Mandura anak Prabu Baladewa tuwin anak kula ing Ngastina anak kula Prabu Duryudana menika istrinipun naming badhe kula kanthi kula ajab rembagan Mandaraka menika badhe kula paringaken dhateng anak-anak kula sedayanipun klebet anak kula mantu duwen kula badhe lengser ke prabon mangke menawi sampun tumeka wahyaning mangsa kala tumunten kula badhe manjing papan ingkang sepi Brahmana madhep pandhita mekaten nggih menggawe kadosipun dene kula ngrawuhaken dhateng anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina apa dina anakku ing Ngawangga mila dinten samangke sumangga pratilanipun tiyang sepuh kados mekaten menika tumrap panjenengan menika sampun prayogi menapa dereng merga arep kula niki wong tuwa ning kadang kula wong tuwa niku nek ngetokke pangunek-unek sok isih eneng ingkang kirang mila menawi wonten kirang monggo kula aturi genepi genepe kaya ngapa kula badhe midhangetaken sabdanipun anak kula mantu ing Mandura tuwin anak kula mantu ing Ngastina jagat dewa patra jagat pangestukara nuwun sewu boten tegas kula menika badhe anduwa dhateng pikajenganipun paduka Kanjeng Rama Prabing Mandaraka namung semantena menawi dipuntingali saking mriki tuwin dipuntingali saking babakan yuswa Rama Prabu menika tasih ketingal gagah Rama Prabu menika tasih ketingal sembada minangka dados pengayomanipun para kawula sanegaring Mandaraka nanging sabab menapa mekaten wiyar sing pangandika paduka Rama Prabu ing Mandaraka menawi babakan perkawis menika kula namung rumajeng ewa semanten kula nyuwun kanthi sanget supados sak mangke Rama Prabu menggalih babakan paduka piyambak anggenipun paring dawuh ing mekaten menika kala wau nyatanipun Rama Prabu dereng anggadhahi inggih menika wujudipun gerah utawi raganipun paduka Rama Prabu menika tasih ketingal sembada para pitados dawuhipun Bapa Prabu Mandura kula rumajeng Rama mugi mandatusna ing pamitang langkur biyen sampun ngantos kesesa sampun ngantos ngandika medharaken pangandika ing kados mekaten Rama Prabu kedahimut panjenengan ingkang kedah momong dhateng Sata Kurawa miwahing putra ing Ngastina monggo benjang kula badhe napaki lelampahan ingkang ageng menawa Rama Prabu badhe mentala menawi paring dawuh ing mekaten nun sewu Rama mboten marep arep babisan dhateng pangandikanipun kadang kula kekalih. Namung napa dipun ngendikaken kok Prabu Mandura tuwin Yai Prabu Duryudana menika nyata leres bilih dereng wancinipun maduka Rama Prabu paring dawuh ing mekaten. Kula sampun saged ngraita. Kula sampun saged ngraita bilih pangandikanipun anak-anak kula menika namung kados mekaten menika. Nanging nuwun sewu lho Gil. Mboten ateges kula menika badhe duwa dhateng pikajengan paduka anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina. Namung kula menika ngrumangsani nek wong urip ning alam padang menika wonten ingkang nitahaken. Wong gesang wonten ing alam padang menika wonten ingkang nitahaken inggih menika panguwasaning dat kang wurwengdat. Sing jeneng umur menika ora ngenteni tuwa ora kok wujuding bocah enom. Nanging menawi sampun pinesti dening panguwasaning dat kamur wengdat pinundhut dhateng kersaning Gusti Ngakarya Luka tumrap kula menika sampun titiwah yaning mangsa kala. Mila sampun ngantos sak mangke
menawi sak wayah-wayah salya menika katimbalan sowan ngersaning Gusti, kula sampun lunas li dadi wong tuwa, tegese wis sandung perkara negara Mandaraka menika dhateng anak-anak kula sedayanipun. Mboten anak-anak kula piyambak, ning uga klebu anak kula mantu sedaya sampun rata kula paringi bumi warisan tumrap negari Mandaraka. Menika ingkang kula angkah lan menika ingkang kula gayuh. Aja nganti salya menika sowan ngersanipun Gusti tasih duwe piutang mengko le nyaur ndak kangelan nggih anggen kula badhe nyaur nika mangke kangelan supados padhang marginipun ingkang rama ing Mandaraka kula suwun kanthi sanget anak kula ing Mandura anakku ing Wawangga menapa dene anak kula ing Ngastina kedah nampi perkawis menika Rama Prabu. Upami mengatur menjadi pun patu Rama Prabu, kulo namung dederek, lan kulo ugi namung. Mas Tuti datang Sabtu to mau paduko, kulo mboten badhe saged matur menopo menopo. Upami tekelo kados mengatur kulo ugi saged nampi Rama namung. Ingin putra ing Wawangga ugi semanten ugi mboten badhe saged matur menopo menopo, namung jumurung kersa matur Rama Prabu ing Mandaraka. Anak kulo ing Mandura. Nuwun sewu Rama. Menawi bab perkawis menika kula nderek. Namung menapa namung menika ingkang kedah nampi dhateng wujudipun inggih menika negari Mandaraka. Sabab nuwun sewu. Dedongane sampun nanti kula tampi Rama Prabu menika nggadahi kadang. Rama Prabu menika nggadahi kadang. Atmajanipun Kanjeng Eyang Prabu Mandrapati menika wonten kalih inggih menika Raden Narasoma lan ing ngangka kalih inggih menika pun Dewi Madrim. Mongko nyatanipun Kanjeng Bibi Madrim binarwa dening Prabu Pandhu sakmangke sampun surut wonten ing Kasedan Jati. Saksurutipun Kanjeng Bibi Madrim nggadahi putra kalih inggih menika pun Rayi Kura Nakula tuwin Sadewa. Nuwun sewu. Menapa Nakula Sadewa menika ugi mboten saged anampi kamukten tuwin kabejan ingkang badhe paduka paringaken dhateng para putra-putra paduka menika, Rama Prabu Mandaraka, Rama Prabu Salyapati. Kagatri sang kapirangu Rangkul kinempit kempit ong dosang reknaning pawono ya si tukang walang ati ya si tukang kutu kering ya si tukang nesing jas ong ong jagat Dewa Batur jagat Pangestu Ngoro wehilah dalah nuwun sewu nggih. Sarang jengandiko anakku ing Mandura tiang agung Baladewa paring dawuh ing mekaten biar padhang terawangan manahipun ingkang rama ing Mandaraka. Kula lak sampun matur wong salwangsul sing jeneng wong tuwa menika mboten selaminipun bener ning mesti ana ingkang kurang. Mila sareng kula matur yen ana kurange kula atur ing genepi lha inggih menika ingkang kula kajengaken. Jebul pinanggipun kula menika tasih nggadahi turas ing mestinipun kedah nampi kamukten negari Mandaraka jumbo kalian menapa ing sampun badhe dipun tampi dening anak-anak kula mantu sedayanipun menawi tetelo mekaten sampun kula tetepaken bilih sak mangke mboten namung anak Prabu Ngastina tiyang agung Mandura tuwin anak kula Karna ing Wawangga ingkang badhe nampi sak pirangan negari Mandaraka namung ugi anak kula inggih menika pun nekula sedewa ugi badhe nampi saperangan negari Mandaraka amargi menika anakipun adhi kula Madrim mongko nyatanipun
Madrim nalika semanten nguwataken jabang bayi tumunten sedha kunduran sumusul dhateng Pupandu Dewanata. Menawa teges kula kedah ngemuti dhateng turasipun Madrim, kedah ngemuti dhateng getih kula ingkang mapan wonten negari Ngamarta nggih, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Tiyang agung mandra sampun ngemutaken dhateng kelimputipun ingkang Rama ing Mandaraka. Nuwun sewu, Rama Prabu. Merawi perkawis menika menapa boten langkung prayogi merawi jengan nika Rama Prabu boten perlu menggarih babakan turasipun Kanjeng Bibi Madrim. Boten rembak perkawis turasipun Kanjeng Paman Prabu Pandu Dewayana. Lho, kok ngaten? Anak kula ing Ngastina anak Prabu Duryudana paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Dasaripun nyatanipun ingkang tinemu jaler tuwin tinemu putra mantu menika namung kula. Bahwa Prabu Mandura miwah kakang Prabu Karna ing Awangga. Tur malih Kanjeng Bibi Madrim menika tinemu pawestri menika boten gadhahi hak warisan tumraping negari Mandaraka. Lan boten gadhahi warisan tumraping Kanjeng Eyang Ngandrapati ingkang Rama Suwargi. Mila menawi kula sedaya menika badhe pikantuk sak bilangan kamukti negari Mandaraka, kula boten matuk, kula boten sunduk, lan kula boten rumojong, kula boten cocok. Kula kok ngleresaken pengendikanipun anak Prabu Duryudana. Sengkune, apa aku akon kaya omong? Mboten. Kowe menengo, rasa melu-melu. Mergo aku wis ngerti, kowe iki nang dipapan mesti gawe kisruh. Ora kok perkara jejeran wayang, pilihan presiden kowe gawe kisruh sengkune tak kandhani. Mula kowe aja omong. Ae nggih. Ngestahaken dawuh. Ora sang dadak melu cawe-cawe perkara iki. Iki perkara kula warga. Menawi kados mekaten tumunten sak mangke kula badhe sinura ing jagat pinaya ing sesami sinengga kula wong tuwa ing ora iso adil. Kula kinten menapa ing sampun paduka badhe tindakan boten maringi saperangan kamukti negari Mandaraka dhateng kula sedaya menika sampun sah. Saipun mapan wonten pundi? Saipun Kanjeng Bibi Madrim menika tinemu pawestri tegesipun boten gadhahi hak tumraping warisan negari Mandaraka. Ning kula rumangsa dititipi anak kula nekula sedewa menawi jengandika Kanjeng Rama ing Mandaraka namung perkawis dipun titipi menika boten sinrat wonten kekancingan pranatan kedhaton negari pundi kemawon. Tiang dititipi menika nek kelingan ya apik, nek ora kelingan ya ora apa-apa. Tumrap kula kados mekaten mila sampun ngantos menggalih babakan perkawis menika. Kula suwun kanthi sanget piranganipun negari Mandaraka menika kedhatipun paringaken dhateng putra jengandika ingkang saestu lan putra mantu jengandika sayanipun nekula sedewa menika dudu anake Prabu Salya, dudu apa-apane Prabu Salya, mung anake Dewi Madrim menika tegesipun boten gadhahi hak tumraping negari Mandaraka. Gumarenggeng kang samya imbal pangandikan madaning datule negari Mandaraka. Nalika semanten katrenjo geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana macan sukrangke Gajah Mada saka Wandilan kejawi namung utusan saking kasatriyan Bumira Tawu kasatriyanipun Raden Setiwa nenggih abdi kinasih negari Mandaraka iki ora petruk kanthong boleh nyerbebeh nyerbebeh pindha soto metarangan wiradala gawe kaget geder kang padha samyang gantung sebo. Ndak kriyen to ana pamuka ing nekane garing Mandaraka, jebul iki ora pangling. Iki rak pono kawinan anak-anakku Pandhawa, Petruk kanthong bala ingkang sowan. Petruk padha kandhir harja sak pratamu, pono kawan Petruk. Nun inggih tansah pinanganing kawidadan. Nering sambi kala sowan kula tebih saking Rubida, kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung kenging pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk dak tampa ra liwat pangestu ning sun tampan ana. Kula kundi nggo jimat paripik, dayan ana ing kasantosan. Ora kaya adat sabene lah kok dadi sowanmu nganti karo adimu Bagong. Lho. Napa nggih? Perasaan kula dhewe niku. Lah kuwi Bagong ning mburimu. Oh, san. Kowe melu to, Gong? Request.
Rikuese sapa? Rikuese para sing padha kepareng arep nim anu meresani iki wis SMS karo aku. Pokoke perdana setelah Ramadan Bagong kudu jedul. Bu, aku ya maaf truk terkenal aku mbangane kowe. Gayamu lah. Ya wis ora apa-apa. Lah kok aku ora ngerti lemu menyang. Aku ngojek. Oh. Ngojek to. Kleru dalane liwat kono jual kreteke pedot. Oh. Dadang ngalang liwat desa-desa aku ya ora apa-apa. Mula kowe ora weruh aku. Heeh. Bagong Pandurarjo saprap tamu Bagong. Pengestunipun sinuwun Prabu. Sapa truk kuwi? Lho lah. Prabu Salya. Biasane ming nang Ngamarta apa nang Ngastina iki kok negara rada asing. Prabu Salyapati. Wis mati? Urung Prabu. Prabu Salyapati. Pangestunipun sinuwun Prabu Salyapati widodo nering sambikala tan sami nang ngeling kawi dadan kemareng kula ngaturaken sembah sumung kenging pangabekti kula kunjur sinuwun. Ya ya Bagong tak pompa pangestuku tampan ana. Kula pun dhengga jimat paring pendayan ana ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawa ana kabagyane gesang kula. Wih ladal. Bagong iki rupane kaya ngono kok tata kramane jangkep. Giri luse. Apa kuwi jalma tan kena kinira? Wong ki aja sok nyawang karo blegere, kadang kala blegere bagus tata krama nul. Heeh. Blegere elek kaya ngene tata krama malah jangkep. Mula wong ki ora iso dititik sarana wadak. Wih lah ngono ya, Gong. Heeh. Prayogakno Bagong. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantu lanipun sun Prabu, Pak. Prabu Salyapati. Salyapati. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Betruk. Odo Pandurarjo sapratamu. Lho, sinuwun Ngastina? Iya, Petruk. Kok lenggah wonten mriki? Dinimbalan dening Kanjeng Rama Prabu Pandaraka. Kowe ladala. Ha nggih, wilujeng sinuwun. Beti kula kunjuk. Ya tak tumpuk. Bagong Odo Pandurarjo sapratamu. Lho. Sinuwun Ngastina? Iya, Bagong. Aku lenggah teng mriki. Dinimbalan Kanjeng Rama Prabu Pandaraka. Weh. Nering sambi kula sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tumpuk pangestu tampan ana. Kula pindhu. Ah. Pundi? Pundi? Engga jimat paripe dayana ning kasantosan. Nek omong ngati-ati ndak kualik ora. Arang ya cuwe ora Bagong e. Hmm. Ramadan. Ha iya. Nutuk kowe, Gong. Piye to awake nganti kuru kaya ngene? Ya syukur alhamdulillah. Saya tua ki gedhe ibadahe. Bener, kudu ngono. Awang tau parane arep ndi, ta? Nek uwah tuwa tebaske. Apa menungso ditebaske? Ha iya. Menungso ya mati nang kudu diokahi ibadahe. Ha iya. Syukur. Petro Pandaraka raja sapratamu. Lho, isinipun Mandura. Ya. Weh lah kok sajake putra mantu lempak teng mriki? Iya, Petro. Weh, syukur-syukur. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, pangestuku tak manono. Kula pun dienggo jimat. Bagong Pandaraka raja sapratamu. Lho, sinuwun Mandura iki wis ket mau weruh kok dadak gaya. Mang ketok kaya pripun ngono lho, sampeyan iku ya. Wis salaman barang kok nggih. Lah iya kok dadak muni. Lho, sinuwun Mandura sinuwun dengkulmu mlocot ora. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, tak tumpuk pangestuku tak manono. Kula pun dienggo jimat, gayane ana ing kasantosan. Petro padha kanthi raja sapratamu. Lah ra tenan to. Putra mantu diklumpuke kabeh, Gong. Heeh. Sinuwun ngawongga suarane. Tresna. Udu. Sinuwun ngawongga. Lungono to, Percaya. Kon ngendika meneh? Sinuwun ngawongga. Iya, Petro. Oh iya, Ting. Nek Sinuwun Darawati iki mesti nganggo iwang sukmana mangadirene kowe. Heeh. Selamat tekamu, Petro. Niring sambikala bekti kula kunjuk. Iya, ya, pangestuku tampan ana, Petro. Nuri nggih. Bagong padha kanthi raja. Niring sambikala suwan kula sinuwun ngawongga bekti kula kunjuk. Pangestuku tampan ana. Nuh nggih, sanget anggen kawin dadosaken jimat paripe. Petro kadhe kanthi raja sapran tamu, Petro. Ndarapati sengguni. Iya, Petro. Bekti kula nggih, Ndarapati. Iya, iya. Pangestuku tampan ana. Nggih. Bagong padha slamet. Bagong padha slamet kowe, Gong. Bagong padha raja. Gong, kowe iki dibagekke Ropatih kok. Derajat mungkin ming kawula bae Ropatih ora semaur. Aku lagi sengit ya sengguni. Ang apa? Wis ta ora perkara ngopo ta ngopo ora aja takon ndak nganti kok esmosiku meledak. Aku pokoke karo sengkuni lagi sengit aku. Oh iya. Lah witekno ngopo kok sengit karo aku? Apa aku salah karo kowe? Apa aku luput karo kowe? Pikiran dhewe. Aja takon aku. Aku mbagekke karo kowe iki isih ning wulan sing apik. Yen ana luputku njaluk ngapura. Padha-padha. Nek njuk dite. Sengit kok gelem njaluk dhuwit. Aku ki mbok e, Truk. Karo sing tak sengiti barang tegel njaluk aku. Ayo kuwi jenenge ngalup ngawur jenenge. Heeh. Sing penting pendapatan. Petruk kan rong bolong, wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget pratamu ning negoring Pandaraka. Niki. Ana wigati apa, Petruk? Apa diutus dening anak-anakku Pandhawa?
apa pancen saka karepmu dhewe lho apa diutus dening bapakmu Semar. Lah niki ngeten. Kula sawetawis tak matur sanipun sinuhun Prabu Salyapati sampun ngantos mangke klenta-klentu. Iya. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, menika mboten. Dipun utus Bapak Semar? Mboten. Dintutus para Pandhawa? Mboten. Mugi kauningan sowan kula menika dipun utus dening ragiling Pandhawa inggih menika Raden Sediwa. Lho lho. Anakku Sediwa ngutus marang Petruk nggih. Wong kula ya ora kanyono-nyono. Wonten nawala tiba wonten ing Karang Tumaritis. Sareng kula buka nawala menika tapastanipun Ndara Sediwa. Surasanipun Petruk katimbalan sowan wonten kasatriyan ngendi maugem? Modar kowe. Kena Bumi Rotawu. Ah Bumi Rotawu. Supados sowan dhateng kasatriyan Bumi Rotawu. Sareng kula sowan kula menika dipun dawuh dening Ndara Sediwa, Petruk kowe tak kongkon. Gandenge aku krungu kabar yen to Kanjeng Prabu Salya ing Mandaraka nimbali kabeh para putra mantu. Mula kowe sowan mrana. Nanjihna apa to sababe putra mantu katimbalan kabeh kok aku ora katimbalan. Monggo aku ki dadi wong lula, Truk. Kowe biyen tekan saiki Kanjeng Ibu nglairake aku karo Kakang Mas Nekula sedo kunduran. Bareng karo binanjuting Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana munggah ning kasedan jati. Saka bayi tekan sprene iki aku ora entuk pengayomaning sapa-sapa sing tak anggap wong tuwa ki ning Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Amula kowe swana mrana nanjihna. Kok Kakang Prabu Mandura, Kakang Prabu Duryudana, Kakang Prabu Karna ditimbali sowan, kok Nekula karo Sedewa ora ditimbali sowan? Kuwi sebabe apa? Apa pancen Sedewa kuwi ora pinutrakake dening Nalindraing Mandaraka? Apa pancen Nalindraing Mandaraka wa Prabu Salya kuwi ora nganggep anak karo Sedewa? Ngaten niku. Kula niku ngrungu ngendikane Ndara Sedewa kaya ngoten niku, wah teng ati larane ra jamak-jamak. Ha kula kelingan Ndara Sedewa, Ndara Nekula niku dilairake kalih Dewi Madrim Procot ngerti padang gawa ibu ini sedo kunduran soalnya orang di parkiri itu gitu maksudmu gitu ada kunduran apa ya mbak ini orang wong tak pelatok sih rai sedo kunduran ki ngelahir ke terus sedo ini sedo kunduran lo kunduran truk ngundurin dasmu itu orang emosi orang ya orang ngerti kok. Aku kene ora ngerti iki ya digenake senengane no dindas-das kok. Ya ora usah nesu, Gong. Mule aku, ha muli ya. Wong aku ya ora ngejak kowe kok. Ya wis nang kene wae. Tak kuat-kuatke nang kene. Sida kunduran, ngaten. Kula niku grantes ati kula. Mila tanpa taliwara, tanpa pikir panjang. Kula terus sendika Ndara. Dinten iki kula bidal. Lah kok ora ngerti Ndara nggih nimbali sik niki cedhis bintang samudra niki. Dijawis waya ngetutke Petruk. Ah ya wis piye? Lah mila dinten mangke kula nyuwun dawuh malah kepasang yudya katujing inu mriki nembe pepanggihan para putra mantu paduka Sinuwun Mandaraka sak mangke keparenga paring dawuh wonten pirembagan menapa. Petruk, wonten dawuh. Ora bakal ndak tutup-tutupi jeraku isih. Duwe rasa yen to aku ki wong tuaning Sedewa. Nggonku nimbali kalon anak-anakku mantu kabeh mau sak temene besok upama aku wis kundur marang kasedan jati, negara ing Mandaraka iki aja dadi rebutan. Negara Mandaraka iki bakal tak paringake marang putraku, ya kuwi putraku sejati. Si Burisra lan si Rukmarata padene putra-putraku mantu malah iki mau rembugan kalawan atmajaku tiyang agung Mandura yen to aku isih duwe anak ya kuwi anake adiku Madrim ing wis tak anggap ya anakku dhewe merga nalika bayi wis dadi bocah lula ya kuwi Nekula Sedewa mula wektu dina iki Nekula Sedewa lagi bakal dadi rembugan entuk negara Mandaraka ingkang sak propirane apa ora. Lho, mesine angsal. Mesine pun angsal.
Wong sinuwun Prabu Mandraka sampun nganggep bilih ingkang putra Ndrana Kula Sedewa menika putra panjenengan piyambak. Neng nganti panjenengan menika maringi warisan dhateng sinuwun Mandura, sinuwun Duryudana, sinuwun Prabu Karna, kok putra panjenengan Ndrana Kula Sedewa ora mang paringi niku tegese sampean ban cidhe ban ciladan. Akeh para kawula sing padha ngrasani, lho Prabu Salya kok dadi kaya ngono. Mongko Prabu Salya iki mongso dititipi putrane Ndara Madrim. Lah kok putrane Ndara Madrim Ndara Kulasdewa ora entuk warisan negara Mandaraka niku terus pripun? Lah niki dadi umbyaking para kawula sak negaring Mandaraka sinengga Prabu Salya menika sewijining nalendra ingkang banci ndemban siladan ngoten. Nek tumrap kula malah niki babar pisan. Tumrap kula lho niki babar pisan. Mbok menawa pun jumbuh kalian apa sing di rasake Ndara Sedewa utusan Petruk menika sak tenane Ndara Sedewa wis krasa napa sing ajeng dirembuk wonten ing pasewakan negaring Mandaraka. Mila kula minangka dados wakilipun Ndara Sedewa sak mangke kedah ngemutaken dhateng sinuwun Prabu Mandaraka kedah emut dhateng putrapun Ndara Kula Sedewa supados mboten ketang sak pro pintenipun nampi kamboten negaring Mandaraka. Mereka saenipun kados mekaten sampun ngantos panjenengan mangke dipun cacat dening jagat dipun poyoki dening sesami namung babakan perkawis warisan negaring Mandaraka. Pancene bener ngono Petro. Oh nggih, pancen kudu ngoten. Nek ora ngono ndak malah lho pripun to? Pun ngoten mawon. Sampean paring jawuh ndara kula niku entuk sepinten mengke kula sing ngurus sertifikate ya, Tru. Iki arep ngopo digong kok rumah sawu kok nyambut gawe kok senenge ra jamak-jamak to. Kowe ya golek turan sithik-sithik. Senengane kok golek turan ora. Nek miturut kuli kula. Menika napa sing diaturke Petra menika pancet kepara nyata sampun ngantos sinuwun Prabu Mandaraka menika dipun rasani dening kawula sak negari Mandaraka sebab tumrap kula Nalendra menika kedah adil ing samukawisipun nglenggahi tembung sama beda jana denda. Lah iki seneng aku nek wong mletik iki. Sama beda jana denda iki tegese apa? Sama beda jana lan denda. Inggih menika mboten kenging ban cindhem ban ciladan. Nadyan wong liyan kebrayan. Nadyan menika wong liyan kebrayan ning labuh tumraping negara kedah dipun pidana sawrat-awratipun. Kuwalik, Kang. Kuwalik. Wong liya labuh negara dinehi apa bejene bebungah. Wong liya labuh negara dipun paringi bebungah ingkang sakmurat kan labuhanipun ewadene nadyan sanak kadang mitra kawruh kula warga piyambak nek luput tumraping negara kudu dipidana kalian menapa ing sampun dados kalpatanipun. Menika tumindak ingkang adil semanten ugi anggenipun panjenengan badhe hambagi warisan tumraping negari Mandaraka. Anak-anak mantu entuk kabeh kok. Nuwun sewu putrane Ndara Madrim. Madrim mboten pikantuk menika mangke sampean bagian dipun raosi masjid-masjid ngumumaken. Nek Prabu Salya ora adil. Nuwun kawigatosanipun. Prabu Salya mboten adil. Prabu Salya mboten adil. Iya. Nanging iki mau ana ingkang ora nayuk dihani Petro. Sinten? Lho, sinten? Anakku mantu ing Ngastina. Sajake ora lila yen to anakku Nekula Sedewa entuk saperangan kamukte negaring Mandaraka Petro. Oh, ya mesti ya, Kang. Ha mesti. Ha iki apa sing ajak-ajaki menungsa mburiku iki apa? Iki cangkeme eleke ora jamak-jamak lho, Dre. Wis tuwa ora golek dalan padhang iki. Wis tuwa ora golek dalan padhang iki. Tenan iki. Iblis iki, Dre. Lah kowe iki jane iki ngapa ta? Aku ki Fatih kok tok iblis-iblis ki. Kowe meneng kok sengkuni ora sampe melu-melu. Wek-wek modar kowe. Bagong gedinge kepati-pati tenan bagong nek arep. Asli aku. Tenan aku. Aku ki wong nanggape tak tawani kok.
tawani piye? Lah kok nek sengkuni juweng mawon nggih aku. Boten. Okeh sing rawani sajane dadak nganggo ndas kebor, Tru. Ha iya. Apa nggo ndasmu, Tru? Ndasmu. Mula do ora wani, Bratayuda iki ora saben sanggon. Oh iya. Ya wis ora apa-apa ya. Ngoten. Dadi panjenengan kudu mateng menawa dados nalendra aja gampang dibujuki karo wong kono-kono, aja gampang dibujuki karo sapa-sapa. Panjenengan netepaken menika ya niki sing kudu lakon. Panjenengan netepaken menika ya niki sing kudu lakon. Sabda Brahmana Raja, sabda pangandikan Brahmana Pendhita Raja wis ngarani sabdaning Brahmana Ratu kaya Wikresna tumaming drancang tan kelu mebek ora kena blendra-blendir kaya banyu tumumpang godhong sintik. Sang Narendra Mandaraka wis netepake Drona Klasdewa pikantuk sak pirangan negari Mandaraka. Niku kudu lumaku, aja gampang dienggokake karo wong kono-kono. Iki jatine dasare mung ora seneng karo Ndara Nekula lan Ndara Sedewa. Batur ya jagat pangestu kon. Menungso ora tatanan. Petruk kantung bolong ora nyawang lan ora ngilu karo gitokmu kowe iki derajating kawula, kowe derajating ponokawan. Nyerweteh gunemamu ya betes sewunebo pategalan. Drewili kaya grojogan. Aturmu marang Kanjeng Rama padha karo kowe ngilani karo dadaning Ratu Ngastina. Apa kira-kira Petruk wis wani kembali marang panguwasaning Nalendra Ngastina? Yen pancen kowe arep duwa kekarepaning Nalendra Ngastina tak anggap kowe wani karo keprabuning Ratu Ngastina bakal gedhe walate lan bakal gedhe hukumane. Ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Kandha karo Nekula Sedewa ora bakal entuk aja kok separo sakpro 16, aja kok sakpro 16, sakpro 32 sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk kamu teng negara ing Mandaraka. Masalah apa, Truk? Ono. Kowe iki mau ki ra rungokke apa? Genah wis gayeng kaya ngene kok ono masalah. Aku makler. Kowe Inggris madang terus makler cilakane nang kono kuwi. Ora kowe kok adu arep karo Sinuwun Ngastina. Heeh. Ono muni piye? Petruk kantong bolong nek kowe wani duwe karepaning Ratu Ngastina padha karo kowe wani ngelani dadaning Ratu Ngastina. Kowe luput tumraping Prabu Ngastina. Bakal gedhe hukume ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Matura karo ndaramu Nekula Sedewa aja kok separo sakpro 4 sakpro 8 sakpro 16 sakpro 32 ora bakal entuk negara Mandaraka. Sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk negara ing Mandaraka. Kuwi cangkeme sapa kuwi? Ratu Ngastina. Prabu Duryudana? Heeh. Oh ya wis. Pakira nek wani ora. Akhirnya ada cangkemmu ya. Harus tak sekop, sekop, sekop. Cangkem semuanya harus di sekop. Aku sampai suwe orang bagong ini kayak ide ini muncul terus terus. Ngati-hati ini. Makanya orang itu dagelan ya singgu kurban piyogo. Ayo. Kan juru ngono ya. Malang gerik, Petruk kantong bolong. Boten kok perkara malang gerik. Ning pancen dereng kula aturaken Sinuwun Prabu ing Mandaraka esunipun anggen kula matur sanipun Sinuwun Prabu Mandaraka babagan kula nanjiaken perkawis pirembagan wonten negari Mandaraka meniki niki ming samudana Ndara Nekula Sedewa wis prisa nek Sinuwun Prabu Mandaraka panci badhe paring kamukten negari Mandaraka dhateng putra-putranipun sedaya. Ndara Nekula Sedewa wis diparingi dawuh dening Sinuwun Prabu Mandaraka ewadene dereng dipun timbali wonten negari ing Mandaraka. Mula Petruk kene nanjiaken Dawing Sinuwun Ndara Nekula Sedewa nalika semanten cetha kula tampi Petruk Sowana. Aku nyuwun supaya aja nganti dilalekke dening Kanjeng Prabu ing Mandaraka. Ora ketang mung setithik, ora ketang mung sedhumuk bathuk nyari bumi, Nekula Sedewa njaluk kemboten negara Mandaraka jumbo kalau ngendikane duk nalika semana. Merga wa Prabu Mandaraka wis tau paring dawuh yen to bakal menehi kamukten negara Mandaraka marang Ndara Nekula lan Sedewa. Nek sampeyan nuwun sewu putra mantu kok duwe terus ngereh karo sing bakalan dumarisan iku cara pendi kula tak takon.
Nek sampeyan iku putra mantu kok ngereh karo sing arep andun warisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra tenan, niku duwe hak. Ning gandeng sampeyan iku mung putra mantu, sampeyan nek ora ngepek Ndara Banowati, ora bakal dadi putraning Sinuwun Prabu Mandaraka. Ngaten. Dadi napa sak dawuh perintah Sinuwun Prabu Mandaraka niku panjenengan kudu mastuti dawuhipun Sinuwun Prabu Mandaraka. Merga niku wong tuwa sampeyan. Ora kok sampeyan ngereh marang Sinuwun Prabu Mandaraka menika nuwun sewu, menika kleru pranata utawa tata cara ngundi mawon boten ngaten menika. Aja ngegoke dhewe sampeyan Alindra Gogwinathara. Aja ngegoke sampeyan niku ratu mblegedhu brewu lho. Terus sapa-sapa tok salahke, sapa-sapa tok klerokke. Sapa-sapa tok anggap ora padha karo sampeyan tok klerokke. Niku ora pas. Ngerti, Kang? Aku lagi ngematke sing ngandom dos e. Oh. Kono migaton. Iki wayangan apa-apa kok kowe iki ning kraton kok ngematke wong dom-dudusan. Aku diliwati e. Aku iki babang karo karo ngemplok. Ayo golek kesempatan. Golek kesempatan ora. Niku cara pundi kula tak takon. Nek kaya ngoten niku Petruk ora trima, nek kaya ngoten niku jenengan sampeyan kun terus ngendhak dhateng jiwaning Petruk. Ora usah kumlan cangkem. Kowe manut karo Duryudana apa ora? Nek kula manut, slamet uripmu. Yen kula mboten manut, Duryudana sowan ning Mandaraka gawa Kurawa segelar sepapan. Yen kula manut karo Duryudana, apa kelakon bathange Petruk direncak dening para sata Kurawa. Weh, lha terus sampeyan kok nantang karo Petruk, Petruk perang karo Kurawa niku mboten ning sepisan iki. Petruk perang karo Kurawa niku bola bali ngentuk pundi papan wonten ter kadetayan. Nek ora entuk keterangan Sinuwun Prabu Mandaraka, taunana windanana. Ndarana kula sedewa le dawuh kali kula aja bali nek ora entuk keterangan ning Sinuwun Prabu Mandaraka Petruk. Kaya ngene iki rak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Wis kowe ora usah kuwatir. Nek ora saka aku inisiatifku kowe modar kroyok Kurawa terus. Ora kaku kowe iso muni inisiatif iki janjane kowe duwe ego apa, duwe pertikel apa. Kowe mungkur mau? Heeh. Aku obong-obong. Obong-obong sapa? Lho, obong-obong ki tegese aku gawe perkara. Perkarane aku ngetokke labuhane Panakawan jaman semana. Aku terus muni-muni. Petruk ki momong sapa-sapa ora tau duwe pamrih apa-apa. Panakawan ki momong sapa wae ora duwe pamrih apa-apa. Nek upama do kelingan lho, Ratu Mandura Prabu Baladewa wae tau entuk sarta tau ngrasake dimong karo Petruk. Aku dadi tanpa ana rasa timbal balik. Petruk diajar Kurawa, arep dikroyok Kurawa, kok Ratu Mandura sing saiki wis dadi Nalendra mbiyen tau dimong Petruk, kok meneng wae. Terus Prabu Baladewa klepat metu saka pasewakan. Metu ki mulih apa rene? Ampuh. Lho, lagu iki ngomongke iki gedhekke atiku apa janjane piye to? Aku ya semrene rong weruh. Ha ketoke piye? Ketoke arep mbelani kowe ketoke lho. Niyo kejaba saka kiyu kuwi. Kejaba saka kuwi truk apike kowe tata-tata wae. Kira-kira kowe nek kroyok Kurawa kira-kira kowe wani ora? Lewani wani. Nek kowe wani maju se, ora ketang pisan pindho nganggo perang. Mosok wayang kok ora nganggo perang? Oh iya ya. Engko nek kowe kalah ketemper yudane, kowe kalah mungsu Kurawa, kowe omong aku tak wadulane Prabu Baladewa. Arep tak obong atine, tak obong atine. Men ngewangi kowe. Engko nek kowe diwangi Prabu Baladewa, Prabu Baladewa wis nesu karo apa? Karo para Kurawa, Kurawa gajuli kabeh. Kowe menang, kowe ngleleng. Oh iya,
Oke, oke. Ngono aku tak maju sik. Ngono aku kalah karo Kurawa, kowe nglaporke Prabu Baladewa. Siap. Neng kowe ora minggat lho. Ora. Kowe gawe ado-ado ngene iki sok minggat sik. Engko aku wis diajar Kurawa, kowe ra ono. Ora, ya ana bengi iki aku yakin ono. Oh iya. Tenan ya. Tak maju, Kurawa wis dambyak-dambyak. Sinuwun Prabu Duryudana wis ngetapke sanggering para sata Kurawa. Eh? Apa dikira Petruk wedi karo Kurawa? Tenang, Gong, tandangane. Sinambi kowe nyawango kridane kakangmu iki ndak tok sepeleke. Aku nek wis gelem nesu, nek mung Kurawa aja kok maju ijen. Kurawa satus ngebyuki. Nek nganti aku kalah aja ngaku yen aku kakangmu. Jajal. Ya. Aku arep pengen weruh kowe perang. Ora tau weruh aku perang, Mbok. Ora. Sing perang mesti aku. Wah, lambemu ora. Sing perang aku terus kok tak sawange saka kene kaya ngapa? Kakakku nek perang kaya ngapa? Engko nek aku kalah kowe sing ngobong-obong Prabu Baladewa lho. Siap, ora usah kuwatir. Aku sing ngobongi Prabu Baladewa. Enteni kene ya, Gong. Heeh. Engko nek ana Kurawa sing tekan kene kira-kira arek wangi Prabu Duryudana. Rawi-rawi rantas, malang-malang diputung. Heeh. Oh, halo kita Kartomarma. Lho, Satama, Gong. Wis, Gong. Patih Sengguni arwa Satama. Ora usah kuwatir, kowe ngajaro sing buring ku sing arep tak polone, Tru. Rumangsaku wis sore mawe karo aku kok kaya ora cocok to, Gong. Pancen takone ora cocok ngopo, Seng? Aku ki patih, patih ra nang Ngestina, iki nang Mandaraka, sadar diri kowe. Nang kene iki padha-padha le daya, aku ya daya nang Mandaraka, kowe ya daya nang Mandaraka. Antaraning daya karo daya ki ra ana bedane derajat pangkat. Munio samplo. Ora kok kaya sengit banget, sengit tenan aku. Asli cangkem elek. Bagong aja wani karo Paman Patih. Yen kowe wani karo Paman Patih sing bakal ngajar kowe aku. Kowe ngapa kowe? Kowe tak retke tak udakke dedak anteng. Iye, malah lara banget. Padake belo. Manus maning jajalan. Nuwun sewu Gusti Patih rawuh mriki Petruk nun. Aku entuk dawuh saka anak Prabu Ngestina kowe kon bali. Bali teng pundi? Bali ning Bumira tawu. Matura karo Nakula Sedewa yen ora bakal entuk sithik wae kamukten negoring Mandaraka mergo bakal diparingake marang putra-putraning mantu. Mula bali yo. Aja wani nyentulani rembuke anak Prabu Ngestina. Nuwun sewu, nek sing dawuh sinuwun Mandaraka kula nderek. Nek sing dawuh sinuwun Prabu Salyapati kula nderek. Ning gandeng sing dawuh niku sinuwun Ngestina. Monggo sinuwun Ngestina nika nuwun sewu, pernahe ming anak mantu. Janjane upama ditaker, upama ditimbang niku padha karo statusé Ndara Nakula Sedewa. Lho, Ndara Nakula Sedewa niku anake adine Prabu Salya. Mongko niku bocah lolo, wis satrepe nek pakdene ngrengkuh kuwi dadi anake dhewe. Mongko wis tau janji, "Ngger, sesuk nek aku wis lengser ke Prabon, kowe bakal entuk kamukten." Lah nuwun sewu, Ndara Nakula Sedewa niku janjane ming nanjihke, ora arep njaluk saiki ning ming nanjihke. Terus sinuwun Prabu Salyapati paring dawuh. Ana sing ora sarujuk, ana sing ora cocok, malah Suwun Ngestina paring dawuh dhewe. Nek Suwun Ngestina sing ngukuhi marang Bumi Mandaraka, terus ketemu pirang perkara kula tatakon. Ketemu pirang perkara. Apa isih kurang sugih? Apa isih kurang mukti Suwun Ngestina? Ing ngatasé padha-padha entuk warisan kok. Warisane wong liya-liya arep dikukup niku napa jenenge wong ora serakah Ratu Ngestina nika? Mikir seng. Wis tuwa ora gelem mikir ora. Hah? Bener omongane Petruk nek kene ngene iki. Wong sugih kok tanpa nganggo rasa dermawan, tanpa nganggo rasa meweh karo sak pepadane. Bandane arep digomo daroye. Setan. Gong, kowe iki mbok ya sing sopan cita. Ah, ora sopan aku apa nek karo Sengkuni taunana Windanana wiwit bengi iki nek ora geceki Sengkuni urang marem atiku. Senengane ngumbar wisa. Suarane kaya lantang-lantang sing go korban kawula cilik.
Janipun wonten perkara napa wan sampean kalih Bagong kok kados mekaten anggenipun sengit kanan panjenengan? Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kedadi Bagong kok sengit karo aku. Nek Petra arep diundurke, Petra cecah ora gelem mundur. Upama sampean ngrubutke Kurawa, Petra ora bakal wedi, ya, Truk? Ora. Bagus. Wis dajar Kurawa, Truk. Wak golekane sengkune. Lambe kok kaya pedal. Lho. Tegese njaluk digenjot. Lambe kok kaya pedal njaluk digenjot ora. Rumangsane pandake ora. Ora gelem bali mboten. Nek ora gelem bali apa wani karo Kurawa. Petruk mbiyen saiki ora bakal wedi karo Kurawa. Swatama Petruk kon bali. Ora gelem bali, krincung sikile bondo tangane. Upama ora iso dibontotane krincung sikile, pateni dadi kuwondo, ora dadi perkara. Petruk ora minggat, pecah siramu. Mang mriki, Ndara Satama tanding karo Petruk. Ayo jajal, anak Semar karo anak Jaran menang sapa? Hus cangkeme. Dicoba, dicoba ya dicoba padake ora. Woo!
jamu api terus. Mati dening aku. Ayo, njaluk sambat sapa tiban tumbakku Sirna Margolek. Wei. Yo. Ora keneng, ora keneng. Wei. Wah. Kartomarma urung perang kok nibake tombak pirang-pirang. Pecah sirahmu. Ayo mangenteke iki. Iso ngene nyawae Petruk. Oh, bumi langit tangkep ora. Wut-wut. Iya. Iya. Woi. Wih. Iya. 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 Wei. Ayo mangan teke. Kowe ngapa terus mentrat-mentrat iki? Minggah to. Tumbake pirang-pirang. Ngomong satrak. Mang ditakoni ora gelem ngomong. Seneng nek cengelku krowak. Loro. Loro tumbae. Ya diamben kon jero wong tuwa kena tumbake wis biasa. Mikir le. Nek nganti kowe ngati. Udus. Wah, iya. Waton aku prayitna lumaraping tumbak iso tak endhani ora bakal. Neng aku ora bakal keneng. Oh, saya cepet tumbake. Heh, kena kena mudhar tenan. Arep apa? Ada kaya kowe. Menek keneng aku ora tanggung jawab. Ra. Oh iya. Udus. Banter banget rong siap kene. Untung prayitna aku. Hati-hati kok. Oh, kae kae mulai ngecol kae. Oh kae ngecol. Wah, mabur itu. Udu kae, udu. Kae bakul manuk. Siap siap siap. Siap, Gong. Mendak, Gong, mendak, Gong. Mumpul, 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 cepet saiki mumpul. Kecepetan aku nggugur cangkem iso apa ora kowe muni to cepet-cepet barang cepet kok aku kecepetan dipaske lho dikira-kira nek tumbake tekan kuwi pas mumbul. Oh iya udus. Hoi ndelokke mlayune tumbak ya. Wah iya weh lah sejan ngati-ati ora oh nganggo kaya ngene iki kekeselen truk. Bapak lu ngat apa biung meteng tua tes-tes tadi ya banyu. Up. Ayo. Tumbak aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenangi wong suci. Tumbak ampuh dadi rongsokan. Ayo balik. Balik. Piye? Waduh. Gasa. Saka sapa, Gong? Lho, saka Ndara Janaka. Oh, aku ora dikeki ya. Aku wis tak nggo umuk. Aku kan wong ora tau umuk. Piye mau? Bapak lu ngot apa biyo meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Oh. Ndur kene. Atuh ora teke? Heeh. Bapak lu ngot biyo meteng. Kok ora mandi, Gong? Kowe mau muni piye? Bapak lu ngot apa biyo meteng anu bapak lu ngot biyo meteng. Awang bojone meteng kok sing lanang kelayapan. Kudune iki bapa lungat apa biyung meteng tuwa, tes-tes dadi banyu. Oh. Terus manahe di stop-stop, ngono ora manut karo kowe kuwi iso mandekke omongan. Oh iya. Bapa lungat apa? Apa? Biyung meteng tuwa, meteng tuwa. Tes-tes dadi lengo. Banyu apa lengo? Banyu. Seneng anar nilai kaki wong ora. Bapa lungat apa biyung meteng tuwa, tes-tes dadi banyu. Mandek, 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 sareh, sareh. Aku wong suci, suci. Ora tau, colong jupuk, colong jupuk. Men pisan, men pisan. Gong, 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 bapak lu ngotok apa gimana tuh? Gong, motok ya, Gong. Pernah ngapusi tak ajar lho, gue. Aku ora tau colong jupuk, ngono. Aku ora tau colong jupuk. Nek gue ngenengnya aku. Nek gue ngenengnya aku. Dadi tumbak rongsoan. Dadi tumbak rongsoan. Merga aku wong suci. Merga aku wong suci. Ayo balik. Ayo balik. Ayo balik. Ayo Bali. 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 Wah, jan. Monggo wingi anak aku bar nyelang nyolong dog bebek. Modar. Mati ya we. Rumangsane
Aku kok le, endi tumbake endi arep tak gone endi? Eh, kene tumbak. Kok kaya ora apal terusane lho. Terusane iki Petruk numbak rono, ngono kok malah tumbake arep digowo. Rumangsaku kok saya tuwa saya lalen. Balas kene Truk, ya. Kau melayu-melayu ngopo? Sampean tengok-tengok riki enten apa? Loh, ditakoni urung maslan kok dadi takoni we. Jama lu meneh wong takon ning dalan gentitin aku. Wah. Aku nek omongan karo kuwi janjane iki wegah. Ning gandenganane sing adem ning ngarepe Baladewa Bagong ya wajibe Bagong tak jak omongan. Ning mbok yo sing kepenak yen wangsulan. Nggih. Kersane pripun? Kowe rene ngopo? Sampean wau melayu saking dam kedaton negari Mandaraka kersane pripun? Kula kinten nek sampean niku ajeng mbelani Petro. Lah kok jebul malah tengok-tengok teng mriki to? Mergo aku ora kuat nampa omonganmu. Aja nganti aku isin ngarepe ngrama Prabu Mandaraka mulai aku trima lunga. Walah, Baladewa, Baladewa. Ameng isine kok dadak lunga iki lho. Sir kula pancen tak akoni, kula niku njojoh penggalih panjenengan men ngewang karo Petro. Lah kok tenemune sakniki malah ganteng mriki. Lah terus kowe mlayu-mlayu ngopo? Petro dikeroyok Kurawa. Petro dikeroyok Kurawa piye? Petro wau lak tantang-tantangan karo Prabu dari Duryudana. Yo. Bareng kula metu ketemu Petro. Petro wis dadi kuwanda. Lho. Petro mati. Pengestune ngoten. Lah kowe mlayu ki arep ndi? Ajeng teng masjid. Ngopo? Ngumumke nek Petro wis mati. Le nyareke kapan ngono men masyarakat padha preso. Alah, Truk. Kowe kok ya kewanen mungsuh Prabu Duryudana ta, Truk? Prabu Duryudana kuwi duwe Kurawa, lah kok dadi kowe nekat nganti sirahmu dadi papat lho. Kurawa mentolo nyigar sirahe Petro. Alah asli kula ora gara. Tangane Petro ilang mbuh teng pundi. Sikile ketekok-tekok kaya dioklek-oklek karo Kurawa. Iblis lanat. Kurawa ora terus saka manungsan. Petro nyapti ning Baladewa ora mikir obrak-abrik Kurawa regane ati kuat. Piye? Ora dumeh kowe putra Nalendra kowe iki kan kadaning nata. Kadang Yai Prabu Duryudana. Lah kok tinemune Baladewa salah ngayomi marang Prasata Kurawa. Kurawa ora duwe rasa kamanungsan. Kurawa ora duwe rasa pangrasa minangka dadi menungsa. Kowe mentala mateni Petro. Mbok odol-odol kuandane. Kowe menungsa apa? Kowe tuntutane. Oh, apa? Baladewa ya. Sapa? Kurawa sing wani karo Baladewa. Kon maju kene. Kula mboten terimaken. Nadyan Ratu mesti kudu maju adu arep karo Baladewa. Kula ora bakal wedi. Niat kula mbelani karo Petro. Nek pancen sampeyan ora seneng karo Petro, arep royok Petro ning aja didadekke kuwanda. Aja dipateni. Bagong wadul kali kula. Nek Petro diajar disikar-sikar kuwandane dening para Sata Kurawa, sapa sing wani mateni karo Petro? Mungsuhe Baladewa. Oh, Prabu. Oh, Prabu. Pripun? Sareh. Sareh sawetawis. Sareh, kula atri sareh. Sareh, sareh, piye? Yen pancen Kurawa mateni karo Petro, Baladewa iso sareh. Nadyan kula sampun dinten campur lan paduka Yai Prabu. Ning nek Kurawa mentolo karo Petro, Baladewa mentolo karo Kurawa. Kula atri sareh. Kula atri nyawang wonten ing Iring Wetan menika. Sinten? Sinten pripun? Sinten ingkang
lenggan yo. Tengok-tengok nika sapa? Loh. Loh, kae-kae Petro to kae? Loh, kae sing tengok-tengok ning kono kuwi. Ing ngendikaken nek Petro Pati sapa? Wah, setan kok Bagong kecangkeme elek tenan. Wah, tiwas nesu kaya ngene. Wah, dalana pripun iki? Hei, ponokan! Ponokan domrene! Petro, nun. Jeure kowe. Lah ya isih kaya. Takone iki. Gong. Eh. Rene le. Tengku lara e. Hah? Kok tengku lara. Aming mrene kok wetenge ra nganggo mlaku to. Ning ora ana hubungane karo sikil. Nganggo mlaku ki teng ceneng to. Bagong rene arep dikai dit ngono. Gong Renar diparingi duit karo Ndoro Baladewa. Awis duwe kok. Oh. Saka ngendi? Weh, diparingi Prabu Salya sore mau. Ora weruh. Aku wis duwe. Bagong. Nun. Rene. Teng riki mawon. Rene oh, ora rene tak paringi ora gretel nenggoro cengelmu. Wah, kae wis. Nggih. Lho, Tru. Isih urip to? Ha ya isih kok. Sing omong mati, lho, jare mana sing ngabarke nek kowe mati. Sirahe dadi papat ndasmu iki rek. Tak jak apus-apus ora iso kowe. Oh. Lah ngopo? Aku matur Prabu Baladewa. Petro pejah diremuk Kurawa. Kula sumanggaaken. Bahwa iblis lanan Petro mati tau belani Kurawa ajare. Nganti dosa lak dupaki raine. Ben kapok. Terus niku pun mangkapake. Guru tak kapok-kapoke. Aduh. Kudune wis diajar. Aku wis ngerti nek kowe ngapusi karo aku. Mbok kowe nek karo ratu ki aja sok kaya ngono to, Gong. Lho, aku ki pancen kewajibanku urip ning alam donya kudu ngapusi marang sapa padhane urip. Ku cara ngendi ora omongan kok kaya ngono ora. Beto. Nun. Adreng nggonmu dikongkon karo Nuklastiwa. Nggih. Kowe ora gelem bali. Mboten. Sak gedhakan iku ya bakal bali. Lire Rama Prabu Mandaraka bakal paring bebungah. Ora ketang sithik kamukten negara Mandaraka. Ning aku njaluk ana syarate. Syarate napa? Syarate kudu disekseni karo Paman Prabu Pandhu lan Babu Madrim wis kuwi wae. Gong, nek ngono ki apa ketemu nalar. Lah wong Ndoro Nuklastiwa bakal entuk warisan negara Mandaraka kok seksine kudu ana Prabu Pandhu karo Dewi Madrim. Monggo Prabu Pandhu kuwi ora ana, Dewi Madrim ya wis seda. Lah apa kon duduk ning jaratan ya, Tru? Heeh. Aning nek Prabu Duryudana kuwi pancen dengan cara 1000 cara digunakake supaya iso gawe cilakane wong liya kuwi sipate Duryudana iki ngono kuwi. Tambahan sengkuni ya wis. Cocok ya, Tru. Ya mulai ya. Ya. Matur Ndoro Nuklastiwa apa anane kowe sebagai utusan aku ya dikongkon gandeng wis nglakoni minangka dadi duta. Kowe karo aku kondur utawa bali ning kasatriyan matur apa anane. Mengko men dirembuk karo Ndoro-ndoro Pandhawa. Ya. Saiki Gong, yo. Ndak slak kewengan wis mas tengah loro. Yo yo. Yo.
Yat langening kalang giwana gelar pandaan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang om Yayi, anda dosaken kejut arah sing manaipun ingkang roko ing Durawati. Dinerik lenggan sak mangke paduka Yayi Prabu kepareng ami dhateng sowanipun ing roko ing Durawati. Kepareng Mbah Barono. Wonten wigatos menapa Yayi? Koko Prabu estine manah namung badhe nyoro wedhekaken dhateng wujuding pasumpenan ingkang linampan dening ingkang rayi Ngamarta. Wujud pasumpenan ing kados pundi? Mugi andadosna ing kawenengan Koko Prabu. Nalika semanten wonten ing madyaning pasumpenan, kula menika kadidine amethik wujudipun sekar ingkang wonten ronipun cacah gangsal. Namung rumaos kejut manahipun ingkang rayi Ngamarta dupi sekar menika kula wau. Kula jundhukaken wonten ing talinganipun ingkang Rayi Ngamarta dumadakan tanpa sangkan wujudipun ron gangsal menika kala wau teka gogrog setunggal satemah gagang aking Koko Prabu pasumpenan menika werdinipun kados pundi nyuwun sewu mboten nama kula badhe andhuh dhateng para paduka Yayi Prabu namung menawi paduka Yayi Prabu paring dawuh babakan pasumpenan menika kala wau werdinipun menapa nyuwun sewu ing mriki wonten satunggiling pamomong ingkang langkung pono menawi kedangun ceki wujuding pasumenan kelinampan dening paduka Yayi Prabu Darma Kusuma sinten Koko Prabu mboten sanes kejawen namung Kyai Semar Badranaya mila ingkang saking menika monggo latri andangu dhateng suwanipun Kyai Nayantaka Gagang Semar
ora usah dadak ngambali apa kang dadi aturku. Kakang Nayantaka mestine wis priksa sarta wis midhangetake apa kang dadi aturing nata ngamarta Kyai Semar mara gage werdekna kahanan iki. Nuwun sewu. Kula mboten badhe merdekaken dhateng Pasumenan kali nampandara kula Puntadewa. Namung kula sowan nganti anak kula Petruk. Sowanipun Petruk sakmangke pinaring ana kaludangan wekdal munjo atur ngersa paduka sin Prabu Darma Kusuma. Mbok menawi Petruk niki napa sing diaturake ngersanipun sin Prabu Puntadewa, saged dados sarana wudaring Pasumenan ingkang dikolampahi Ndara. Miat langen ing kalanggiwan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surm sorot tetan padhang asor lan pacaring purnama ing kekono dasari mangsa katiga Petruk kantong bolong apa pancen bener apa kang dadi aturi Kyai Semar inggih sinuwun. Estunipun wonten atur ing badhe kula unjukaken rasa paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma. Petruk darpi atur apa? Mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika tebih wangsul saking negaring Mandaraka. Sira saka negaring Mandaraka wigatine apa ana kawan? Wale-wale menapa dipun utus Ndara Sedewa ingkang lerekipun sowan ngersanipun ingkang wa inggih menika sinuwun Prabu Salyapati ing Mandaraka. Gandheng pawarta sumebar warata saindenging jagat bilih Prabu Salya ing Mandaraka ngempalaken sangga para putra mantu iwah putranipun piyambak ing pengangkas sak mangke mbok menawi sampun lenggana anggenipun sampun kladuk yuswa samangsa-mangsa lengser keprabon badhe mrail-mrail negari Mandaraka dhateng putra mantu lan putranipun piyambak. Lah Ndara Sedewa nalika semanten maring dawuh kaliyan kula kinenan jaken babakan negari Mandaraka. Jalaran nalika semanten sak surutipun Dewi Madinan sinuwun Prabu Pandhu sinuwun Mandaraka tautate paring dawuh dhateng ingkang rayi Pundarana Klasdewa bilih ingkang rayi Ndara Klasdewa badhe kaangkas sarta karengko dados putra sak mangsa-mangsa benjang andum negari Mandaraka badhe pikantuk kamukten saking sinuwun Prabu Mandaraka tumuli Ndara Sedewa tusan kalian kula supados nanjaken babakan negari Mandaraka menika sinuwun. Perkara rek mangsa menyang ambreng kadi karunan ing kaswase dosang Gonta Astratmaja lengleng lalu mangulati Surya mangrang sang wayah umya samara waryanto. Petro dalem den apa sing dadi aturmu mau ora ngaya wara. Petro niku ora tau goroh kok Ndara. Napa sing kula aturaken nggih lair batos. Napa sing lumaku lan napa sing lumadi. Yen pancen ngono bener, kowe suwaning negara Mandaraka dikongkon karo Adi Kusdewa supaya nanjake kamukten negara Mandaraka leres den menika sing lumampah lan kula suwan badhe matur sanipun Ndara Sedewa. Wah, caedan. Sedewa. Kulonan paring dawuh Kakang Mas. Wah, maju omrene, Sedewa. Maju omrene. Gunjang ganjing langit kelap-kelap. Katon lir kincang ing risang maweh gandrung. Tak takoni. Aja kok tutup-tutupi we prasaja karo kakangmu Jodipati. Nggih, kula mboten badhe wantun dura kaliyan Kadang Werda.
Bawa seni kandang ke Petruk mau bener. Inggih bi. Inggih sastri pun apan keporo nyoto maka tenanging nun sewu kakang mas. Sampun lepataken dateng kulo. Kulo namun nanjakan pengenjanipun Kanjeng Wopo Prabuduk naliko semanten yang sirik sentening poro priyagung. Bila samongso-mongso mangke Kanjeng Wopo Prabu meniku andum kamutnya negaring Mondoroko. Kulo lan kakang mas nakulo badi kaparingan boten kita namun sekedik. Apa rumang samu sing wis mbok tindake mau bener? Apa rumang samu sing mbok tindake mau ora ngorek-orek raine wong gerang kaya aku kaya mbarep kakangku. Kowe bayi wingi sore yen arep duwe gawe sarta arep duwe gegayuhan tarena karo wong tuwa, aja ngugu arepe dhewe. Apa kakangmu kurang gone menehi kamukten karo kowe? Apa dulurmu kabeh kurang guning nyeneng-nyeneng ke hatimu kowe wis direngku dadi dulur ning negara Ngamarta. Kowe wis pinaringan kasatrian sawu jajar salon bumi Rotawu. Iwo dene lah kowe sing ngangah-angah kepengin mukti ning negara Mandaraka. Sedewa nadyan tata lair kowe kongkonan karo Petruk nanging batin kowe padha karo ngeraupi peceren karo kadang-kadangmu tuwa. Wah, aku ora sudi duwe adi kaya ngono. Yen kowe isih kepengin ngukup negara Mandaraka, ilang-ilang andhok siji. Yen perlu kudu tetel Pandhawa 5, ora jangkep 5 ora apa-apa. Ora pisan ora pindho lah kok dadi nggonmu ngrampungi perkara kaya mengkono. Ora mengko to dhisik, Werkudara. Nggih. Yen kowe ora dak sia karo adimu ki piye to? Ya pancen bener. Yen ditonton saka batin pancen kuwi bakal memirang marang para kadang sepuh. Si Adi lan Nyai Prabu Darma Kusuma nanging coba to pitungen. Sedewa kuwi ana benere. Senadyan ana lupute nanging uga ana benere wong niate mung bakal nanjihke perkara diparingi lan ora kuwi gumantung marang Kanjeng Paman Prabu Salya. Sing jeneng wong nanjihke kuwi ana ing benere. Ora kok banjur Sedewa ngangah-angah kuwi durung karuan nanging nggonmu nampa ature Petruk iki mau terus mbok anggap Sedewa ngangah-angah pengen njaluk kamukten negara ing Mandaraka. Wong nyatane ya durung karuan. Ora mau nanjihke to Petruk? Nggih, ning nanjihke. Lah kok dadi kowe nesu karo wadimu malah kowe dawuh karo wadimu Sedewa ilang-ilangan ndok siji yen perlu Pandhawa tetel ora jangkep 5 ora apa-apa. Lah apa rumangsamu yen ora genep 5 Pandhawa iki ora dadi perkara. Dadi perkara mongko sing duwe perkara Kresna lho Werkudara. Terus piye? Lah, ngono to. Enten-enten raming terus piye to? Mula kula iki matur napa anane yen kula nampa ya njur usah. Nampane niku waton didahar wutuh ngono lho. Beras kok dipangan beras. Ya dimasakse, dipususi, didadekke sego lagi didahar ngoten ora kok njur wutuh, dipangan beras. Ha kok mlotak. Mlotak ndasmu. Petruk kuwi ora usah omong kuwi ngopo to? Kula ya sak orane melu ngeleke to. Yen wis kaya ngene iki piye coba? Amat-amat ana adimu ragil. Yen nganti pupus sing pengarep-arep uripe, iki mengko kriwikan dadi grojokan gegoyon dadi tangisan Werkudara. Thank you.
mergo lambene Petruk sampeyan ditundung kalih Kang Roko. Ngapunten nggih, Dek. Lah kula niku ya ora tau goroh. Arep kula niku ming ponakawan ing saisa-isa urip kula niku aja nganti kregetan mergo kula duwe pakarti goroh. Napa sing lakon ya kula aturke, A ya kula aturke, A B ya kula aturke B. Engko dak dikira sing boten-boten. Kowe iki nak goroh sithik ngopo ta, Dek? Hah? Ora iso, Gong. Goroh untuk kebaikan enggak masalah. Masalah. Aku iki ora iso ngraketke ndara-ndara Pandhawa laporan kok apa anane. Ndara Sedewa karmo kowe wis piye kowe ketok nek pasuryane putus asa. Oh, kaya ngono kuwi. Petro, aku ora apa-apa. Mergo kowe netepi marang darmaning kewajibanmu kanthi tuntas lan kanthi becik. Tanpa duwe wigik ringo-ringo kowe matur apa anane. Uripmu kebak kejujuran. Mula aku seneng nadyan kudu ngorbanake marang awakku ning aku ora apa-apa. Ampun ngoten, Dek. Sampeyan ngendika kaya ngoten iku sampeyan ngalem kula ning jane nyocok ati kula. Sok menawa cangkeme iki dijogo. Ora waton ngomong. Kancan ngayal kok. Lha kok tok gajul. Kowe gak melu gajul kowe iki. Sikile kowe kaya ngono landhepe. Ora turu sabar. Yen ora dianggep dening para Pandhawa, gunane apa sedaya urip ning alam padhang? Yen ora dianggep peranganing Pandhawa 5. Mastra lungset ing sampiran sarah munggu ing lautan tak golek dalaning pati aku kae. Eh, ampun Ndara. Wah. Aku sing salah, Pak. Aku sing salah. Sumenah iki ngomongi nganggo utek. Ora sak penake dhewe oleh aku sing kleru. Aku ora iso ngomong karo kowe ta. Pira-pira iki ngomongi nganggo disane apa piye? Ora cobloko. Ha kaya ngene iki dadine kriwikan dadi grojokan. Geguyon dadi tangisan. Gong. Oh, ditutuk kok meneng bae. Eh, sing tak tutuk iki ndasku. Ya sorry Pak ora. Ngerti ya karang padha dedeke. Kena sirahmu ta Pak? Eh. Wis metu getae. Nyuwun ngapura ya Pak. Eh pancen Bu Agong iki. Ora ditangisi ndaramu ditututi. Ya iso diprenggake becik apa nenggih. Marana Subang nang Aruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dungan ing konglir wuwu sing pini panca. Kuwala ta. Kaya wis pantuk pepuntoning tekadku tinimbang aku bali marang Lajeng Amarta. Siji nampa duka, loro gedene nganti ora dianggep dening para Pandhawa. Wis ora ana gunane aku urip ana ing alam padhang. Ora ana gunane kesuwen nggo nyawang marang gelaring jagat lan seming rembulak. Tak golek dalaning pati supaya marem penggaling dulur-dulurku tuwa kabeh legane atiku. Yata larta saking Gudha Sang Kurukula. Yen namutusa Sang Sri Kocap nalika semanten. Wis pantuk punten ing tekad Sang Sediwarsa pados margining pecah. Parandene pareng dewa dereng parengake Pandhawa gotang sawiji ingkang tumiyup saking Dirgandara. Nenggih pandhita ing pandan surat Sang Begawan Gandha Pranawa. Jumlah saking Dirgandara lan ingkang garwa merpetungganing Sang Sedewa kagiyat kadra wekasan. Kala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa.
Nuwun sewu. Wonten wujuding Brahmana ing perpeke dhateng jasad kula panjenengan sinten mremban? Dipun tepangaken kula pandhita ing Pandan Surat. Nami kula Begawan Gandha Pranawa. Menika semah kula Raden panjenengan wonten menapa katingal cawus guwayanipun? Pemban. Nami kula pun Raden Sediwa. Kula menika piranganipun Pandhawa ingkang ragil. Inggih kula ngertos panjenengan pirangan Pandhawa ingkang ragil. Lah wonten menapa kok mapan wonten tengahing mono? Estunipun kula badhe marpados margining pecah. Lho. Liripun kados pundi? Tiang gesang wonten ing alam Padang menika dipun paringi gesang dening Kang Murba Jagat teko panjenengan. Gesang namung kantun nyandang kemawon lah kok malah pados margining pecah. Nggih, pergi sampun mboten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada. Kula sampun dipun singkiraken saking pirangipun Pandhawa gangsal. Malah kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Werkudara sampun mboten nganggep kula minangka dados sederek. Mila sampun mboten wonten ginanipun kula gesang wonten ing alam donya menika. Bebasan. Wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan. Mboten wonten ginanipun mila kula lajeng badhe pados margining pecah. Aduh Raden, panjenengan menika tasih enem. Panjenengan menika tasih muda tumaruna. Eman-eman menawi panjenengan tumuntun pados margining pecah. Samenika ngaten kemawon, kula menika nganglang jagat menika istunipun. Kula menika nglampahi tapa ngrame, mugi-mugi Gusti ngijabah yen kula nglampahi tapa ngrame pikantuk omong-omongan sak boten-botenipun kula pikantuk anak. Pupon tegesipun kula menika pikantuk anak anggenipun mupu nganggep dateng lare menika. Jeng ngandika Raden badhe pados margining pecah krana lerekipun sampun boten gadahi sederek. Krana Pandhawa sampun ngipataken dateng jeng ngandika Raden Sedewa. Sak menika ngaten. Menawi Raden Sedewa menika upamiya purun kula rengko dados atmaja kula kados pundi? Menika mujudaken setunggiling kanugrahan tumrapipun ingkang abdipun Begawan Gandha Pranawa. Penemban. Kula menika satriya. Kejawi kula menika dipun singiraken dening para Pandhawa, estunipun wonten gegayuhan kula ingkang dipun pambengi dening kadang kula ing Jodipati. Kula menika bingung. Gegayuhan ora klakon mongko wis disebratke saka para Pandhawa lajeng kula kedah kados pundi? Mangke rumiyin. Gegayuhanipun Raden Sedewa menika menapa? Kula kepengin anjaken dhateng kamukten negari Mandaraka. Namung aturipun Petruk, cetha kula tampi bilih kula saged nampi negari sapirang negari Mandaraka kamukten kedah kula tampi kalian kadah kula Kakang Mas Nakula. Wonten tebratipun sekseni nggih menika Rama Prabu Pandhu lan Ibu Madrim. Mongko tiyang sepuh kula sampun boten wonten. Lajeng kados pun dianggen kula saged nuruti menawi dados panyuwunipun Kanjeng Wahing Mandaraka Raden. Panjenengan paring dawuh kemawon kalian ingkang Wahing Mandaraka sagah. Lho, sagah kados pundi? Sagah mawi seksi Prabu Pandhu lan Dewi Madrim. Lajeng caranipun kados pundi? Mangke kula ingkang budidaya Raden. Penemban. Bareng aku nganggo tata krama ingkang sekawit kuwi ngajeni yen to sampeyan kuwi wujuding Brahmana. Nanging bareng tekan untung ning rembug sampeyan paring pangandikan saguwana Raden Sedewa mengko yen iso aku ingkang bakal budidaya srana mau bakal kasembadan. Kusik. Lah kok dadi kowe arep bebeda sarta kowe arep ngrusak kamardikaning wong tuaku ing semapan ing kasuwargan. Tegese kowe bakal ngogreh-ogreh semarene wong tuaku ya ngono apa piye, Mbak? Saking rika kula rungokke kok kaya sampeyan madoni tiyang Kakang Semar. Ana pendhita ingkang ngawuh gawar-ngawur arep ngepek anak karo Sedewa. Ning bareng tak sambati aku kudu duwe seksi mbere bakal antuk kamukten Gandha Mandaraka. Ya kuwi Kanjeng Rama Sawarga Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Sawarga Dewi Madrim. Lah kok pendhita gunung nangnung iki paring dawuh karo aku dheweke ingkang bakal budidaya. Tegese dheweke ingkang bakal ngogreh-ogreh kasuwargane wong tuaku. Aku ora trimo, Kyai Semar. Mangpurun. Gelem piye? Mangpurun. Tegese piye? Sampeyan teng Mandaraka. Penemban iki kali kang garwa ben ngetutke. Lah mengko yen aku didangu seksi kundi, mongko ora ana Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Dewi Madrim pancen mboten wonten. Sedaya pun sedo. Ning sampeyan percaya kalih kula mboten? Yo.
Nggih pripun? Aku percaya karo Kyai Semar. Nek percaya mang budal. Pendhita niki ben ngetutke. Lah kok yang didangu? Ah. Sik. Domong iki kok kayel. Ora usah sampean bingung didangu. Pun mang manut kula nek mboten manut niki mengke ah kalau dangan niki semingkir sampean gelo. Ngono Kyai, nggih. Sopo ya, Pak? Wong tuwa dijongkongke. Aku karo bapak iki sok aneh lho, sampeyan iki nek ngendika kaya clap-clup ning kok kaya ana nyatane. Merinding kicokku. Aku merinding. Ah. Lah kok ora nyono, lah kok krasa lho. Ana lelakon kaya ngene kok ah, sing tuwa kok do krasa. Krasa piye? Ah, krasa gumelan. Takoni apa-apa krasa gumelar. Petro ayo do nang Mandaraka kok nek weruh kanane ha nek ora kaget aja duntang Semar ayo. Klar pandan mon cartinon ler kekonang surem sorote tanpa dangka soran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo. Wah Setyo Harjo sak praptamu. Iya pangestunipun wa Prabu minanting suko Basuki kemarin kula ngantarakan sembah pangabekti kula kunjuk. Iya tak tompo lagi sopo no piyai sepuh nyandang cara kabrahmanan mongko mburine ana putri ingkang kelat sajake isih muda tumaruna. Nggih, wale-wale menapa menika tiyang sepuh kula angkat. Lho, wong tuamu angkat nggih. Amargi kula sampun boten gadahi tiyang sepuh mila lajeng kula dipun pupu putra dening begawan Gondok Pranowo menika saking pertampan Pandan Surap. Iya. Ya ming melu momong karo kowe rak ngono to. Nggih. Wo. Lah terus wigatine Namung badhe nanjihaken babagan kamukten ingkang sampun nalika semanten wonten miyos sing pangandika paduka wa Prabu Mandaraka. Bilih putra paduka punika Kula Sedewa samangke badhe nampi kamukten negari Mandaraka mboten kita namung sekedhik. Mila kula nuwun sewu gandheng kula menika istunipun sampun mboten gadhah tiyang sepuh. Wonten pundi purukipun kejawen namung sumendhi dhateng pangwaosipun Kanjeng wa Prabu Mandaraka. Kula nyuwun dawuh badhal. Setemene ngene nggih. Ewuh ayo nggonipun wa bakal matur sarto paring pangantikan mergo iki ana dawuh kadangmu sepuh ing Ngastina ingkang sakawit rembugane sejatine aku bakal maringake kamukten marang sira anakku ning mergo saka pamutay anakku lanang ing Ngastina anak Prabu Duryudana kanthi dawuh aku kudu maringake sarto menehi wujuding negara Mandaraka ora ketang sithik kanggo kamukten lan kakangmu nek kula waton kudu ana seksine mongko seksi sing dijaluk sing disuwun dening anak Prabu Ngastina seksi mau ya kudu wong tuamu dhewe Yayi Prabu Pandhu apa dene Yayi Madrim. Nuwun sewu sinuwun. Estunipun menapa ingkang dipun ngendikaken Nalendra Ngastina menika mboten badhe saged kasembadan. Jalaran tiyang ingkang sampun mboten wonten menika mboten badhe wangsul malih dhateng wonten alam Padang menika. Estunipun wonten lereking penggalih Nalendra Ngastina menika namung badhe awel maringaken kamukten dhateng anak kula pun Sedewa. Nadyan menika namung anakku pun. Nanging menika dados tanggel jawab kula. Mila sinuwun, menawi kedahipun paduka sinuwun Prabu Mandaraka menika kedah nglenggahi bawa leksana. Kedah nglenggahi adil
lan kedah saged neraju tuwin animbang. Menapa inggihipun suwun ingkang kula ngestina menika klebet wonten ing akal, klebu wonten ing nalar menapa mboten. Menika ora ateges panjenengan namung badhe nyingkiraken dhateng ing putra piyambak. Ateges panjenengan namung badhe nyelet pangandika ing sampun paduka wiyosaken dhateng ing putrapun Raden kula Sedewa. Menapa badhe tetel kanalindranipun Alindra ing Mandraka Prabu Salyapati. Awit kawon kawon Perbawa kalian anak mantunipun Alindra Ngastina sinuwun. Ala dalah jagat dewa patul wah. Saksuwene urip ora ana wong sing wani ngumanuman karo Alindra Mandraka. Lah kok jebul ora kaya sakdakan iki. Salyonarto ing Mandraka diunek-unekke karo pendhita gunung. Pandhita ing pandan surat jenenge Begawan Gondo Pranowo. Apa kira-kira kowe wis rumangsa pinter? Lan apa kira-kira kowe wis bisa ngrampungi perkara iki? Perkara aku sore Prabowo karo anakku mantu pancen tak akoni. Dasare negara Mandraka iki kalah Prabowo karo negara Ngastina. Lan apa sing dikendhekake dening anakku Nalindra Ngastina iki bakal tak lakoni mergo anakku wadon wis dimuktekke karo Ratu Ngastina. Mulai ana kawula ana nayaka ingkang padha ngrasani Prabu Salya kuwi wong sing ora adil, Prabu Salya kuwi ratu sing ora jejeg, Prabu Salya kuwi ratu sing blindra-blindre. Kaya banyu tumpang godhong sinthe, upama aku ora mireng, aku ora apa-apa, yen nganti aku mireng, mesti bakal tak tugel gulune. Klebu kowe. Klebu kowe. Kowe pendhita bengkanane. Nadyan kowe arep belani karo anakku Sedewa, nanging mergo derajatmu ora padha karo Salya. Tanggep kowe menungsa sing mamak mumuk mripatmu. Ora ngerti tata krama kang mangkono bakal tak patrapi pidana ing sak traju lan sak bobot lawan kluputanmu he Gondo Pranowo. Sinuwun Salya. Sampeyan nuding-nuding karo Brahmana. Mongko suwijining Nalindra kuwi kudu ngajeni karo Brahmana. Wong Brahmana kuwi pranata agama. Tegese wong sing menerake kapercayaning menungsa yen to nganti mingerke blate nggone manembah marang manguasaning dat kamurwing dat. Lah kok dadi ngono ucaping Prabu Salya. Yen ngono sing peteng ora mung paningale Prabu Salya, nanging batine Prabu Salya wis peteng. Mergo sampeyan ora iso nyawang sapa sejatine aku, merogake wengakno permana jati Prabu Salya. Loh, wah, Yayi Prabu, kula nyuwun pangapun. Oh, aja mati. Suram-suram, Wangkara kinggen ler mangoswa kang layon. Denyo ilang kang memanise wadana nira layu kumel kucem rahnya maratani ing Yayi Prabu. Yayi Prabu, sepira kula putaning pun kakang nyuwun pangaksama. Yayi, Yayi Prabu, Yayi Prabu Pandhu, kula nyuwun pangapunten Yayi Prabu. Koko Prabu Mandraka samangke sampun cetha bilih menapa ing dados pepanggil reruba ing dipun aturaken dening anak kula pun Kurupati sampun saged kasembadan kula aturi ningali lan tutur-tutur mas paosaken kula ingkang rayipun Pandhu kelawan Yayi Madrim sampun prapta wonten regaring Mandraka kula suwun kakang Prabu Mandraka netepi dhateng pangandika ingkang sampun kawiyos sampun ngantos sinacating jagat pinaya ing sesami kula namung kepengin muktekaken dhateng anak kula pun aku lho lawan Sedewa Kakang Prabu. Wah, wah, wah. Oh, anakku ger. Mbar, aku njaluk ngapura. Jebul senadyan kowe wis ora duwe wong tuwa, ora duwe bapa lan biyung nanging tansah jinangkung dening wong tuamu ketitik. Syarat srana ing kemesine ora bakal kelakon nanging gunmu temen. Nyatane bisa kelakon. Yayi Prabu Pandhu wong tuamu katon sumunar tejane kelawan adiku wadon Madrim. Mbar. Mbar. Sesuk upama wakmu ing Mandraka iki wis lengser ke Prabon,
awakmu Mandara iki siji lengser ke Prabon, loro aku wis tekaning pati sedheksen dening jagat. Ora ana ingkang dadi ratu negara Mandaraka kejaba amung anakku ya kuwi Turasing Madrim, Nekula lan Sedewa dadi adipati kembar ana ing negara Mandaraka. Rama Prabu, Rama Prabu. Teko mekaten sabda pangandika paduka Rama Prabu. Nger. Kula niku wong tuwa ora usah ditetah. Kula niku wong gerang ora usah dituntun. Kula wis kleru. Kula wis kleru lan kula kepengin njaluk ngapura karo anak kula, kula Sedewa. Nek sampean ora cocok, sampean ora matuk, sampean ora gathuk karo penemune Salya, lenggah wonten mriki sawetawis kula semanggaken, ajeng kundur kula semanggaken. Kula wis ora ngrewes karo sampean. Kula ora melu karo sampean. Bapakku aku sing sowan. Ora Kudara. Iya. Kula sing sowan, Ndara. Lho, Semar. Nggih. Lho iki Petruk. Nggih. Wis aja nglucu meneh, Petruk. Engko ndamel kedowo-dowo wektune. Lah sowan kula sore karo esuk niku ya beda ya. Nek esuk ngene iki wis napa perlune kok, Ndara. Weruh ora kowe mau takjak nonton saka kadohan sing dumadi ning Datulaya Negara Mandaraka. Wah. Sapa Pak mau kok kaya putih kono asape kebule. Kae mau pangejawan tae Ndara Pandhu. Lho, kok ora upacara? Pandhu sapa? Lho, pramuka. Ndara Pandhu Dewayana. Oh, karo garwane sapa? Dewi Kunti isih iki. Garwane sing nomor loro. Dewi Madrim dadi seksi Ndara Sedewa nampa kemukten negara ing Mandaraka. Paham? Senengane kok. Rada adoh kono. Ning kuping iki mak slenget tok. Lambe kok kaya ambulan. Padake sirine cangkem kula nggih. Werna-werna mawon. Kaki Prabu Ndarawati. Wonten jawuh paman. Dina samengko wis padhang jagat negara Mandaraka. Wis ora bakal nyawang marang sapa wae, ndak tetepake lan tetep yugemane. Apa sih wis tak ngendikake? Lamun Sedewa lan aku lho besok upamata sing jeneng manungsa kuwi rak gumantung marang purbaning Hyang Wanasa. Iye. Yen toh aku wis titiwanci netepake leleh ke Prabon lan manjing Brahmana, apa critane sesuk mengkono Mandaraka iki tak paringi karo Nakula Sedewa. Oh nggih, ngestaken dawuh. Yen ketrakase aku durung lengser ke Prabon, aku tekaning pati mbuh kanthi cara sing kepiye lan kanthi lakon apa Nakula Sedewa ingkang kudu ngrengkuh negara ing Mandaraka. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kos-kosan wingking kula nggih, mbuh ora caturan. Kula urusane ora caturan karo kowe. Ngono kowe tak tanduki kowe arep mbanyol wae sak penake dhewe. Bener, Petruk ora usah ditanduki. Eh, mlumpuk nang rombongan sing gampang guyu. Sing angel-angel ora sadar dicampur. Betem-betem urip kok dienggo serem. Mula seksenana inggih ngestaken dawuh. Sira ingkang pengawak Sang Hyang Bathara Suman ndak anggep disekseni dening para Jawata inggih kula nekseni Kudara. Yo. Yen pun kakang lali elingno. Yo, ngestake dawuh. Ah, syukur, syukur. Nek sedaya pun ketinggal padang, sedaya pun ketinggal terang benderang. Mugi-mugi benjang malih sinuwun Prabu Salya sampun ngantos kalimput. Lan menapa ing sampun paduka ngendikaken kula nadyan boten dipun jawi ugi nderek nekseni Ndara.
Guru Sarto Palono Teng Ranu Tersing Garso Sunggar somiwa dening kanyut Suro ring Gusti Sedatakun Tumpur romo sidon awi kena mastu silat merimang jagat karono silan bondo kawisi saning bisono sono sinawung lang lopis cemas setantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulo tulat melat jeng baratio winir sito ngubomo pramenis koro karono giotim yang jaman buru binar ditameng lalu tomang ketika pasan aning gubito tan merenggeng perlambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng oto sebebiar dumadining wayang purwo purwakaning kondoli narik runtuting boso dumeng gunung musuroso yang niralas soya karaos mulat jari rohang rosowani bruhing diri rosa rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jara bebus renangkup cahing cari tolo becebus gemelar jroning wakliran yaiku sejatin hamriksani paklaran ringgit purwo surya condron darum yang kartiko minur boko drating kawoso sarya trihangit tri bawono purwa tekeng duk sino gilir gemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya sinrambun kaya jawa pating kerembya dadya padanging kutu-kutu alang atogo buron wonom yang buron toyo dadya beranak antan mowi jalan padang terawangan senari sanggi wang rawi ingin asamur bawani jagat mungguing jagat witan tuk mungup-mungup mungguing hangraning pukerabang merengangah lamun kaeksi ayan dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi wang arko katun semua balak kanan ngiring abang ismu jenar kapar bawan menari sanggi wang basonto tanun tuwa katun iju ruyo-ruyo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung kenemulan gedanu kasir yang prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego dan matawis dangu selain kaulo dasi den rasangu poyo bugo ngarap tegal sawai anglo surutan apa dutih sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ono pirembagan somorwangi sang wangarko soyo dangu soyo inggil katon senari jagat pos katon melok dulingin ke belas papat lor gitu litan ulon senari jagat kang samrubib yudo rebut tejo rebut kekuung parandene datan ana ing madani kekuming praja ing astina ya ing gajahoyo ya ing liman benawi ya ing kuru janggala
panyutan garing yang kundang panjang kunjung pasir pabukir lo jinawi gemah Aripah Karto Toto Turaharjo dasar negara gede buri padang jagate dur kuku situr tato kuncarane turto kasusreng monco brojo lah singgen tepau ngasdo bisaran ngadil brojo ngasdi nomorang ucap mudur senamaning sang noto dosaraning sepuluh nomo mestani jeluk sanoto prabu Duryudono ya Prabu Suyudono ya Gendari Suto ya Sang Dastrat Mojo ya Joko Pitono ya Joyo Pitono Kurupati Tripamangsah Kurawendro ya Sang Noto Prabu Gondorio Risa juga lenggama dalam dampar orang montro-montro sipati ngubodoro yaya Sang Iwang Batoro Kuwiro diwaning kesugihan nang Ijawanta Bina yang bayang sanggianing hapsoro hapsari saking kasuwargan ing jawi pepaang genggeng pasi bani purwadyo bulu poro kawulung bekambir melabar yayah samudro datan po tepi miwa sanggianing poranungkan tumbuling perut sing astino ing samun kemarang nyerpepeh nyerpepeh pindo soto metarangan suku janggu tetem dodo mabuko susila stowo menikoto warnani sang indio mandri muka parsari ngerojo ada daleming paloso jenar erkino patih haryo sengguni yo haryo suman yo trigan talpati nadan sambung ngelaldi yo sumaran diri benar jenokasto batal wakiling sang bumi noto kronong binyo wasis paranoto sang garing poro kamulo Milo dadal mukalamun tansah cinaket dening sang Sri Narayana Ngastina Prabu Duryudana. Lenggah ngrekena pati Hari Sengkuni mengkeraken. Nujum paramporo Praja Ngastina pandhita ing Soka Lima. Ya ing Soka Panca peparap dah Nyewang Durna. Ya Sang Kumbayana. Pandhita buntas kawruh sithik paningal sabarang pangandikane dadi. Turta kasunan kasekten winangkung. Mula datamu kalamun datus guruning sangyo poro soto kurowo semambung pungkur pilenggaipun sinopati gegeduk tetanggulan ingkewo projeng ngastino nalindro ngawonggo yoi nganggo sangadipati Basukarno yo Basuseno yo Suryo Putro yo Bismantoko nalindro sekti kalintang jayaning merang Bebasan tinata mendat jiniro menter tinubak bengkung sinuduk utung menggerakkan pamungkasing paseban kadang noto satro yang tirto tinalaratin haryo karto marmo ingin gengander melabar sangganing porona kesamnya gandung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau padengkul datan posolo labet kadamoro sebo ingalun-alun hambudak Gendero rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi munting mongso labu bayi ngemegar bidu jamur barat di mongso rendeng tumbak ngerangat kaya jati ngarangi mongso ketigo balon diri katingal tidak matiannya pasi makan negari ngastino tanono banek yang malang alisik nadian gegodongan tangan ngubah samirono datar mambah nyarengin suhu bendi menyemang ungkung Kacino beli sanotar sama darah pangantiko Tadi aku mengurui jeling pangantiko sanote Ngas tino prabu diri tuning gendere Nga babaring lesan Long-long ram yang nengkan sasongko kemenyar Thank you.
Sritinon ning mase waka sono maneka warna Beteng Odiono Miang Panjra Sarwarokmo Manik Noro Noro Wata Om Tono Prabanya kang so mirat kenyaring tejo laliwara Lir Laci siring tadit Bung Wimbo kekondom re Mingin Katiuping Maruto Maruto Mandu Mangambar Ungas Ung
wangsul ngono madin luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara paman paman bloso jenar ayo ndadekake kagiat pekdoro si paman maniro biji wonten ngajengan maniro paman mati Haryo Sengkuni kawula ana enem ngger anak prabu gurawaran panampinipun ing abdi kepatihan sareng kula tampi timbalanipun maduka anak prabu Ngestina wonten ing Jawi sanget kuwantos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemarasan nggir wonten sabda pangandika paduka pareng ngabdi cumadung dawuh kawula nun paman bloso jener katiparan hanggur si paman minangka dadi badal wakling sun maranata tata rakiting negari Ngestina mula diage matur marang panjenengane maniro paman menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguji wani para kawula sami sayek saka kapti akarya luguring nusa bangsa tuwi negari Ngestina medhaipun para prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe gepok kunca paduka anak prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun nggih paman pakaryaning utama tindakna selawase lan diprayogekna anggenipun ngadhengarsaning maniro paman bloso jenar sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing abdi kepatihan nggih anak prabu Ngestina Budurna Sarawu jangan dikobo Budurna kula ngaturaken kalaharjan rawu jangan dikobo ing suka lima wonten ing datul ya negari Ngestina bapa menembahan Durna oh astaka swala sila bertapa siwalu gembel somorante somorante hawala hawala kula nuwun inggih nger tansah pinaringan ing kawidadan ing sambikala swanipun ing bapa ing suka lima mangya widodane sekala durga mendhak kala sirna namung kemarang kula ngaturaken put Dya pangestawanipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak prabu Ngestina nggir anak prabu Duryudana sampun lu tamyakan ya bombong raos sing manah amawahana kabagyaning gesang kula amawahana kasantosaning lair batos kula mboten langkung kasekejak nangin jengan diku lenggah bapa menembahan Duryudana kawula nan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing suka lima dinten sak mangke menika wonten negari Ngestina nggir Kakang Prabu Karna ing awangga kasekejakno anggen jengan diku lenggah mateneng datu ya negari Ngestina koko prabu Karna ing awangga kawula nun yayi sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing awangga namung dereng sak samunipun kawareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka yayi prabu Ngestina kula tancang gucaing kene dumawaing wijang rama keting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging ngerah kayiwanan mboten langkung kasekejakno anggen jengan diku lenggah kawula nun yayi sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing raka ing awangga dinten sak mangke menika wonten negari Ngestina yayi prabu Duryudana apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno ngene si adi ngadhep ngarsaning pun kakang lho diwaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kartomarmo namung dereng sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula ndak tampa si adiatur bekti lawan pun kakang ora liwat pangestune pun kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan tatanan meringkang padha gantung sibu jeneng ingsun diambah baraki wigatining pasewakan aja nganti ana ing kepodo saur manuk madyaning datul ya dina samengko iki Kartomarmo menapa sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat koko prabu sembahan kula koko prabu pengayoman kula ing Madyapada Paman Haryo wonten timbalan nggir Bapa Durna wonten timbalan nggir Kakang Prabu Karna ing awangga sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadha wadana dene ingkang putra wantun ambuyungi dhateng jengan dika para sepuh supados dinten sak mangke mlempak madaning datulaya
mongko menika sanes dinten pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken. Iwadene kasurung notoling raos ingkang bangkit pinambeng. Dinten samangke kepareng kula amboyongi dhateng rawuh jengandika para sepuh. Mila saderengipun ingkang putra Bundaryudana mbabaraken wigati ing pasewakan. Mugi suka kepareng ing penggalih paring pangaksama. Dhateng ingkang putra ing Ngestina Bundaryudana anggen kula wantun sumalena. Amboyongi dhateng rawuhipun para sepuh madaning dhatulya negari Ngestina. Paman, paman kula sejenar Bapa Durna. Tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Inggih paduka ingkang paring pengayoman dhateng abdi ing kepatihan. Nyata jengandika ingkang paring panggesangan dhateng ingkang bapa ing kepatihan. Mila sak mangke menawi katimbalan sowan ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngestina sampun malih ing wanci rina nadyan ing wanci ratri ingkang bapa mboten nedya suwala. Tartemtu nedya mastuti dawuh paduka anak Prabu Ngestina. Malah sak mangke gandheng ingkang bapa sampun kepareng sowan wonten negari Ngestina tumunten hamba barana ingkang sejati. Menggah menapa ta darunanipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun nggir anak Prabu Ngestina. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggir. Tambuh-tambuh sutaning galih. Punya wonten wigatos menapa dene paduka anak Prabu nglempakaken sangganipun para sepuh. Mila kados kula jangkah-jangkau anggen kula sowan wonten negari Ngestina. Pengajaping manah mboten wonten sanes kejawi namung enggal nampi sabda tama paduka anak Prabu Ngestina. Mila gandheng samangke ing bapa sampun kepareng sowan, tumuntun kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngestina nggir, anak Prabu Duryudana. Semanten ugi kula yayi. Upamya kadhawuhan beto barang ing awrat, tuwin mlampah ing tebih badhe nampi dawuh paduka yayi Prabu Ngestina kula mboten badhe suwala. Kaselak raos sing manah daya-daya kepi-kepi kula nyumurupi menapa ta ing dados wigatosipun dene paduka Yayi Prabu nglempakaken sangya para sepuh. Yayi, kula cumadhong dawuh ingkang raka ing Awangga. Hanjrah ingkang Gusti Rum. Kasilring samirana mrih om sekar kadung danyo oh mawe raras retnaning driya dawuh nggir. Dinten samangke bombong raos marahipun ingkang putra Ngestina tanpa pepindhat krana wawarta ingkang sambung sumambung saengga samangke sampun dumugi talinganipun ingkang putra Ngestina pun Duryudana. Kabagyan ingkang mekaten menika kula badhe ngucap syukur dhateng resanipun dewa kanthi cara menapa. Kabungan ingkang mekaten menika kula badhe ngaturaken rasa syukur kula dhateng Gusti kanthi cara ingkang menapa menapa kula kedah ngawontenaken rupian-rupian
suko suko mari suko mangun sukane manah menawi perlu mboten mawi tang-tang kathahing probya ing medal saking negari Ngastina sedaya badhe kula cekapi krana kabagyan ing kula raosaken bebasan tumplak punjen sinundul puyuh nuwun sewu kadidene paduka menika pikantuk kanugrahan lajeng kabagyan menika kala wau menapa nggir menawi kepareng ingkang bapa ing kepatihan cumadung dawuh paman Haris ngendi prisa piyambak nadyan kathah ing sami mestani bilih Pandhawa menika kadang kula nanging tumrap Duryudana nganti dumugi jaman menapa kemawon kula nyebat Pandhawa menika satru mungging canglakan batos kula mboten badhe lega menawi Pandhawa dereng ngatang-ngatang dados badhang Pandhawa sampun ngantos pinardawa gesangipun dinten samangke wonten pawarta ingkang dumugi talingaripun Duryudana bilih negari Ngamarta ketaman melaing Jawata negari Ngamarta ketaman Pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo ingkang mekaten andadosaken bombong raos ing manahipun ingkang putri Ngastina Tanwandi menika mangke badhe ngembet dhateng kawontenanipun para Pandhawa jer negari Ngastina menika ingkang minangka dados makutaning Ngamarta menika para Pandhawa nadyan Yayi Prabu Puntadewa ingkang lenggah dampar keprabuning Ngamarta menawi kawontenanipun kawula sami kados mekaten menika tan wurung hanjurung dhateng keklempakaning kawula ingkang sak mangke mboten badhe pitados malih kalian para Pandhawa awit mboten saged nyirep dhateng mubal babaling pagebluk ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta pitanganipun ingkang putra Ngastina menawi Ngamarta pinardawa anggenipun ketaman melaing Jawata kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan Tanwandi Ngamarta badhe ketelasan kawula nek negara wis ora diadep dening kawulane mula iki badhe saged dipun wastani negari monggo wontenipun Alendra menika krana dipun sengkuyung dening sangya para kawula sangya para nayaka menawi kawulanipun telas krana pegebluk ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tan wurunga muspra tanpa guna para Pandhawa anggenipun mangun negari Ngamarta ingkang mekaten badhe nelangsa pepes bayu kang tapis raosipun para Pandhawa menawi Pandhawa sampun pepes bayu kang tapis ingkang mekaten dangu sangsayaning dangu tartemtu badhe saya nelangsa gesangipun kembangi wong nelongso menika namung sakit kembangi wong loro menika namung tekani pati mboten dangu malih kula badhe nyawang Pandhawa menika mangke sirna saking lumahing bumi kraping langit Pandhawa badhe ngatang-atang dados bathang paman paman kula sajenar jagat dewa batur ya jagat pangestungkara nuwun sewu nggir menapa paduka ngendikaken menika apan kepara saestu malah sak mangke tumrap kula menika dados pancatan anggen paduka saged ngirnakaken dhateng para Pandhawa lire pripun sampeyan paring dawuh mekaten krana Pandhawa menika nuwun sewu kekebakan pemanggi utawi anggenipun ngasta bawat perintah negari Ngamarta sak mangke nembe menggaliaken dhateng para kawula ingkang nandhang kacintrakan mila mboten saged gagas kawontenan kasatriyanipun miwah kawontenan kaprajanipun Nalindra menawi sampun netepi dhateng kewajiban menggali dhateng para kawula menika tumrap kula menika ringkih-ringkihing wong Ngamarta Werkudara mboten saged ngrembak perkawis kasatriyanipun Janaka ora ngrembug perkara kasatriyanipun anak Prabu Darmakusuma ugi tansah menggaliaken dhateng para kawula ingkang nandhang kacintrakan kados mekaten menawi cara kula lungkir menawi cara kula tiyang ingkang mekaten menika ketingal keringkianipun menawi sampun ketingal keringkianipun menawi badhe dipun colong pejahipun menika nuwun sewu angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring mekaten paman kasinggihan mekaten lajeng menawi kersanipun paman Hari Sengkuni kados mekaten aturipun paman Ploso Jenar
kedah kanthi cara menapa kula mejahi dhateng para Pandhawa mumpung Pandhawa dinten sak mangke boten saged menggalih babakan kasatriyan tuwun kanindranipun krana menggalih babakan kawula ing ketaman Pegebluk. Nah, menawi jeneng ngandika ndangu dhateng mbapa ing kepatihan bab Karti sampeka. Menika kula nuwun sewu, kula ajrih ngaturaken krana kula menika rumangsani dados tiyang sepuh ingkang cingkranging samubarang kutunging nalar. Nanging ewa semanten panjenengan saged ndangu dhateng Kakang Penemban Durna, mbok menawi cocok kalian pemanggihipun ingkang abdi ing kepatihan pun Pati Sengkuni. Bawa Durna. Wonten dawuh. Kula aturi blo kosuta. Kula aturi blak utang terus terang. Kula mboten ngagem, Ger. Belak utang terus terang Bloko Suto kalian kula. Inggih, babakan menapa? Kados pundi pemanggihipun Bapa Durna? Menggah menapa dipun ngendikaken Paman Hari Sengkuni? Oh. Nuwun sewu. Kula menika namung ibaratipun rek wonten wingking. Derek wonten kucing. Kuwalik. Ndeng. Rek gambar kucing derek wonten wingking. Dados menapa ing dipun ngendikaken anak Prabu Duryudana, menapa dipun ngendikaken Adipati Harus Sengkuni menika kula namung derek kok, Nger, kula namung derek. Kula ngrumaosi kula menika. Ngeyop dateng padha paduka anak Prabu ing Ngastina. Kula menika ngrumaosi kula menika ingkang paling panggesangan jengan dika anak Prabu Duryudana ing Ngastina. Menawi kula kadangu, menawi kula dipun dawuhi, kula namung sendika ndederek. Nek ngono Kakang Durna cocok karo penemuku. Mesthi wae cocok, Dipati. Bab apa? Lho. Aku wis maturake akeh apa Kakang Durna ora mireng. Lho. Sing ngendi, Dipati? Ngamarta ke Taman Pegebluk. Ngamarta ke Taman Pegebluk? Iya. Anak Prabu Duryudana bungah penggalihe krana Pandhawa wis ora iso gagas babakan kasatriyan lan kaprajane sing digagas para kawula. Mula gampang gawe pati ning para Pandhawa. Mergo Pandhawa lagi mikirke para kawulane. Tumrap aku ngono kira-kira cocok apa ora, Dik? Kakang Durna. Oh, cocok, cocok. Apik penemumu. Apik, Dipati. Mergo wong iki nek ora iso mikir pirang-pirang sing dipikir ming siji, kuwi mujudake keringkianing wong sing bak sing mikir kuwi mau. Kaya ta para Pandhawa ingkang lagi mikir marang kahanan kawulane. Mula ora mikir babakan kewajiban kasatrian, ora mikir babakan kewajiban kanalindran. Sing dipikir piye supaya kawulane iso enggal uwal saka bebaya Pegebluk itu manduk ana negara Ngamarta. Bener. Ya kuwi sing tak karepake. Oh iya iya, terus sak banjure. Mula aku matur ngersani anak Prabu Duryudana, mumpung Pandhawa lagi repot. Wong repot kuwi daya piandele sudo. Wong repot kuwi keringkiane katon. Mumpung keringkane ketok daya piandele ya sudo dijongko patine Pandhawa tumrap aku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngono to Kakang. Kosek. Perkara kuwi dirembug sik Dipati, aja nganti kesusu mengko ndak kesluruh dalan sing kleru. Iya, nek menurut kowe piye? Ya bener. Pandhawa saiki lagi mikirake marang kahanan para kawula ning ketaman Pegebluk. Ning nuwun sewu lho Dipati. Nuwun sewu. Pandhawa menika beda karo tiang-tiang sanes menika. Pandhawa menika benten karo para satriya-satriya sakliyaning para Pandhawa. Pandhawa menika nuwun sewu lantep panggraitane buntas kawruhe. Tur dasare Pandhawa menika kesinungan. Inggih menika jaya kawijayan ingkang linuwih tinengga sak pepadhanipun. Mila nuwun sewu nek sampeyan kendhikake mumpung Pandhawa lagi mikir kawulane, Pandhawa ora iso mikir marang kahanan praja. Praja Ngamarta digepuk perang. Ora ngaten to karep sampeyan? Nggih. Leres ngoten niku. Pandhawa digepuk perang ora tata-tata. Tumuli Pandhawa gampang nggone mate dipateni, ngoten to? Nggih. Merga Pandhawa lagi mikirake para kawulane, mula Pandhawa ora samapta ing gati sawi geng diri. Nek digepuk perang negara Ngamarta, Pandhawa mesti mati, ngoten to? Nggih. Omong gampang, lakoni angel. Wit gedhang wah pelem. Pakel. Pakel. Omong gampang ning lakoni angel. Lan nuwun sewu lho, saniki contone mawon, saniki contone mawon. Pandhawa niku marang Mbah Makaping-Kaping ora gagas kalawan kasatriyane, jaman Pandhawa dibuang tengahing alas. Sampeyan bola-bali gawe Karti sampeka supaya mateni para Pandhawa. Napa ya kelakon? Ora tau kelakon. Jaman Werkudara Ijen.
sampeyan ngapusi Werkudara, mang wene yomben-omben nganti Werkudara mendem terus mang bondo, mang ceplongke teng sumur upas. Napa Pandhawa mati? Ya ora mati, malah entuk kanugrahan Tirta Rasa Kunda. Nggih napa mboten? Nggih. Conto kedua. Mbok basa Jawa mawon, wayang niku supaya disenengi niku basane kudu campur-campur. Oh. Nggih. Sing kaping kalih Dipati, nalika sampeyan jlomprongke Werkudara Bratasena babat Wanamarta. Nggih ta? Nggih. Ancase gegayuhan sampeyan, angkas sampeyan Bratasena men mati dipangan para jim setan sing mapan ana ing Wanamarta. Ning pundi? Ana sing doyan mangan daginge Bratasena? Ana sing kalu ngombe getihe Bratasena? Mboten nonton. Malah Bratasena entuk kanugrahan ing menika wujudipun negari Ngendra Prasta yasaning Sang Hyang Bathara Indra sing yasa inggih menika pun Jim Citrasena Jim Anggara Parna. Sampeyan ngerti kelingan ta niku? Kelingan Kakang Duna. Terus sampeyan ngajak-ajak iku lho dek jaman Banyu Suci Perwitasari. Nggih. Kula dianggep nyawiji ngethek serangga nebu sauyun kalu Bratasena. Anak Prabu Duryudana duka kali kula. Dianggep kula menika menehi kelodhang karo Bratasena, menehi ngelmu-ngelmu ingkang migunani tumraping Bratasena. Ning nalika semana sampeyan kula ken mbuktekke Bratasena kula ken munggah wonten ing gunung reksa muka wonten ing alas Tik Brasara papanipun wonten ing Guwa Sigrangga. Bratasena kula ken golek inggih menika wujudipun kayu gong susuhing angin. Ning niatipun anak Prabu Duryudana dawuh kalian kula supaya Bratasena dilorapake ana juranging kasangsaran juraning pepati. Bratasena ora mati ketemu karo Bathara Bayu. Nggih mboten? Entuk wujudipun lengkap Barga Warastra kali sesupe sesotya manik ing Candrama ora tekaning mati ya tetep malah waluya nirmala temajati jati temah mulya. Nggih Kakang Duna. Terus dicemplungke segara, napa wonten wong golek kanugrahan kok nyemplung segara? Mboten wonten niku merga saka akal ukil sampeyan. Kula ya ming manut kula ya ngendikani nadan niku badal saka kabrahmanan kula ning merga saka mademan tepis si Bratasena. Bratasena ora tekaning pati wonten segara ketemu karo dewane Bathara Ruci. Bathara ya dewa ruci entuk wujuding sastra cetha paripurning wangsit ngelmu kasampurnan ngelmu sangkan paraning dumati. Nggih Kakang Durna leres pangendika sampeyan. Lah menika Dipati mula aja gumampang sampeyan aja gampang terus saking perkara niku ora kok gampil dirembuk waton dirembuk tanpa nganggo petungan sing ganep olah digelar lan digulung menika mangke malah menawi panjenengan menika lajeng ginakaken cara-cara sing ora prayoga mongko Pandhawa lagi repot terus digebuk perang. Ah oh, menika mangke malah mboten prayogi kedatosanipun Dipati. Nggih Kakang Duna. Oh Duna wonten dawuh lagi jeng saking mangke paduka oh Duna menika kados pundi? Kula nuwun sewu nggih kula mboten saged matur jernyatanipun Kurawa menika siswa kula Pandhawa menika siswa kula. Samun ngantos kula menika dipun sebut banci di ban siladan. Ewadene rai wonten dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngestina. Tartemtu kula nyagahi, kula saguh mboten badhe mingkuh, Ger. Matur sembah nuwun Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh, Yai. Kula nyuwun dawuh saking Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kula nuwun sewu. Menawi saking pamrayoginipun ingkang ngeroko ing Awangga. Paduka Yai Prabu menika tasih kadang kadyanipun para Pandhawa, paduka menika tasih wonten sambung. Kulit daging kalian para Pandhawa. Iya. Menawi negari Ngamarta ketawan pegebluk. Menika mesinipun paduka Yai Prabu mbudi daya anyirep mubaling pegebluk niku manduk wonten negari Ngamarta. Kok ngaten? Lho nggih. Menawi mangke Ngamarta menika sampun nirmala waluya temah jati, jati temah mulya. Tumunten paduka mbuang layang penantang dateng negari Ngamarta dipun tantang para Pandhawa. Ndi dodo nyododo. Ing mekaten sagedipun pestani bilih Nalendra Ngastina menika panci watakipun satriya sampun ngantos paduka mbenyak kalodhangan Pandhawa nedheng ketaman welak ing Jawata tumunten paduka anggecak perang wonten negari Ngamarta. Aduh Yayi nyuwun mapunten. Duh nyono crak nyono ansipun sami mestani yen to Ratu Ngastina menika wong wadon pepinjungan ora wani adu arep kalian para Pandhawa menika mangke bari sumebar warata saindenging jagat lho Yayi. Sigra-sigra yen permana kanca sikrong rakin nawang sesongko ong
Malindra Mekmarwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurta kula rek kiri kiri. Nanggono magawya gelari rawang-wang. Didhumateni pasemakan negari Ngastina. Nalika semanten sami midhangetaken manggihanipun nata ing awangga Sang Adipati Basukarna. Sateman dadosaken legeg jroning driya sanata ing Ngastina Prabu Duryudana. Nglenggahi kanyut nungka wardu kanyut ujar waganten wadu jarawangeca. Nginang udrung abang idrung manting dasari bertolok kasaru geger jobo piak ngarso tangping muri kasi ban punamu opo tokang dati darunani orano matan sekorang ke gajah medot soko pantilan kejawi namung utus sangsai negari ngamarto nengge putro ing Jodipati Bambang untuk sinewantun mancat pontus itu minggah datulo yang karyo cingak kang samnya melat mangron bayang buruk awlo ikon copiak biya ono dayo minggir nyalut dalan
Jagat Kinari Among Mbak Lumembak Ombak ing samudra ae ana ae ana pale lumut ambraka Awito den ceng den cengan Om Paman Aryo wonten dawuh nggih dereng antos paripurna nggih kula nampi sabdanipun Bapa Durna Paman kula sejenar miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga mriku mboten pangling kadidene sowanipun anak kula ing randu Gumbala pun Antasena kula piyambak ugi gumun nggir menapa sababipun dene wayah kula pun Raden Antasena sowan wonten negari Ngastina janur gunung Kadingaren tumunten kanthi balana menapa wigatosipun nggir paman kula sejenar katuran lenggah ing langkung mrayogi kula nok-nok ngestaken dawuh anak Hanung Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti Antasena padha rarja sak prapta mungkir cah bagus berkamping stune Pakde Duryudana slametek aku Pakde aku ngaturke sembahku katur ya tak tampa ora liwat pangestu ning wong atuh mung Ngastina tampan ana tak gegem dadiake jimat wayah Mas Katuran Karaharjan rawuhipun nggir Simbah Ploso Jenar slamet tekaku Mbah aku ngaturke basaku katur ya Mbah kula tampi nggir kula tampi sinten ingkang nderekaken ya mengi jen wae kok Mbah nggih nggih dipun sekecaken anggenipun lenggah wis ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ngastina Simbah Patih Ploso Jenar kandak bleguduk suaru gembol sumarante sumarante hawala hawala Antasena kowe padha rarja sak praptamu nggir putuku cah bagus putuku cah dulunet Antasena Eyang Durna aku Eyang Musuka Lima slamet tek aku Mbah ora nemulan suwiji apa aku ngaturke sembahku ngersane Eyang Durna tak tampa gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana ya Antasena tak gegem dadiake jimat karo sapa kowe nggir cah bagus dina iki mung ijen wae kok mbah aku oh ya wis syukur syukur mbok menawa perlu kersane anak Prabu Duryudana gage matura marang kersane anak Prabu Duryudana ya nggir mengko aku tak matur kersane Siwa Ngastina Antasena padha rarja sak praptamu nggir anakku bocah bagus Siwa Ngawangga slamet tek aku, Pakde. Aku ngaturke bekti katur ngersaning Pakde Ngawangga. Tak tampa gawe gedhe ning atiku pangestuku tampan ngono. Tak gegem dadiake jimat Antasena. Pakde Ngastina dawuh ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sing gedhe pangapuramu ya, Dik. Sowanku ana negara Ngastina iki nuwun sewu nadyan iki nedeng pasewakan. Aku gawe kaget penggaling Pak Pakde Duryudana ning ngarep aku wis matur aku nuwun sewu yen to sowanku kuwi ora ana perlune karo Pakde Duryudana. Ora ana perlune karo panjenengane ingsun, ora. Perlu mopo sowan ana ing negara Ngastina? Aku mau jane sowan kuwi ora niat ning negara Ngastina, ning Gandeng Jujuk Soko Lima ya kuwi ning ngone mbahku Simbah Durna. Soko Lima kok lawange digrendel. Simbah Durna ora ana. Monggo bareng aku takon karo cantrik-cantrik jarine sowan ning negara Ngastina. Mula terus aku njujul ning negara Ngastina. Njujuk Datulaya.
umbul-umbul kiki terang ngendanu ana ing kutha Goronegoro Ngastina Kacena Pakdhe denganake pasewakan. Tanpa taliwara aku terus munggah Datuloyo. Mula sing gedhe pangapuramu ya, Di. Kula dadi ngopo, Cah Bagus? Isih gedhe palimarmaning sun tumrap jeneng sira. Matur sembah nuwun. Dadi sowan kowe iki arep ketemu karo Eyang Durna. Wigatine apa Antasena? Ana wigati sing bakal tak aturake marang Eyang Durna, Bawa Durna. Wonten dawuh, Ger. Antasena sowan mboten betah kalian kula. Lho. Betah kalian sinten? Betah kalian Bapa Durna. Lho, kalih kula? Inggih, kasinggan mekaten. Oh, Antasena? Piye, Mbak? Apa panjen kepara nyata? Sowanmu nang negara Ngastina kuwi ora butuh marang panjenengane anak Prabu Duryudana. Ning ana wigati karo Eyang Musuka Lima. Heeh. Ana apa, Ngger? Mula aku ki mau njujuk ana ing Sukalima kok ora ana suwung simbah nang kene. Heeh, panjen aku wis isuk mau aku sowan ning negara Ngastina. Oh, sing nang ngarep ming Mbah Putri. Do ditunggangi cah cilik-cilik. Ya ismen karang mbahmu kae sok metu dhewe. Tanpa nganggo taliwara mesti tanpa taren karo aku mesti klithak-klithi ning ngarepan ya ismen. Ning ra ora mangani tandurane sapa-sapa Antasena? Ora. Ya isih tertib. Syukur-syukur. Sabanjure apa Antasena? Aku sowan Pak Simbah Durna ki nampa dawuh ngendikane bapak. Oh. Bapakmu Werkudara? Heeh. Ditimbali ana ing kasatriyan Jodipati bapak dawuh karo aku. Antasena, kowe ngerti kan ana negara Ngamarta, kawulane ke Taman Pegebluk, akeh wong esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tetukulan ora iso tukul, sandang pangan sarwa larang, mula ora aneh nek Ngamarta akeh korban. Kanen sing kaya mengene iki dadekake sedih wong tuamu kabeh. Monggo kowe ngerti, wis ora kurang-kurang nggone ngrawuhake Brahmana Winasesewa Sugata, Nimpuna Resi ing diaturi rawuh ning negara Ngamarta. Parandene gagar wigar tenan antuk karya ora iso nambak lakuning pegebluk sing tumak tanduk ning negara Ngamarta. Terus aku matur karo bapak, lah kersane bapak piye? Kowe tak kongkon suwano yangmu Durna, kae guruku, kae sesembahanku. Mula nyuwuna pituduh yen pancen Durna ngerti, Bapa Durna ngerti jaluk ana pitulungan, syarate apa kudu iso ilang pagebluk sing tumanduk ning negara Ngamarta? Nek nganggo syarat-syarate apa? Nek nganggo pitukon, pitukone apa? Ngono kuwi. Terus aku mangkat iki. Ning dalan tak nam-nam, tak itung-itung, tak pikir-pikir, tak gelar, tak gulung. Ngendikane bapak kuwi tak estoke aku sowan ning negara Ngastina. Ning gandeng iki supaya mojoke karo Eyang Durna supaya gelem mikir. Mergo nuwun sewu panjenengan iki wis sepuh, nek ora dipojoke karo kahanan, kadang kala piye sepuh iki sok emoh mikir. Mula tak pojoke karo kahanan. Lah mar mojoke kepiye karo aku? Eyang Durna tak aturi paring dawuh srana apa sing kudu tak tindakake lan Pandhawa tindakake supaya negara Ngamarta waluya nirmala temah jati. Jati temah mulya ilang pagebluk sing tumanduk ning Praja Ngamarta. Eyang Durna kudu paring dawuh syarate apa, sranane kepiye. Nek Eyang Durna iso ngaturake aku matur nuwun, tak anggap Eyang Durna iki pancen gurune bapak. Yen perlu wiwit dina iki Antasena arep meguru karo Eyang Durna. Kuwi nek iso ngaturke. Heeh. Nek ora iso, wiwit dina iki Eyang Durna kudu lunga saka Ngastina. Wiwit dina iki Eyang Durna kudu lunga saka negara Ngastina. Kosek ta, kowe iki nek omong mbok nganggo tatanan. Tatanan piye? Ing atase kowe iki ming putuku kok nundung karo Begawan Durna kuwi terus derajatmu kuwi apa Antasena? Selagine bapakmu wedi karo aku kok kowe kok cumalena candaan, kowe kudu lunga saka papan kene. Sik. Sing do lenggah ning kene iki ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Lho, kok ora duwe hak? Klebu Siwa Ngastina kuwi nun sewu lho, Pak Dhe. Panjenengan kuwi ora duwe hak negara Ngastina. Ngastina kuwi tak e sapa? Ngastina kuwi tak e Pandhawa. Pandhawa kuwi sapa? Pandhawa kuwi bapakku. Bapa Werkudara kuwi panenggaking Pandhawa. Mula nek aku nundung karo wong sing do lenggah ning kene iki, aku kuwi duwe wenang, duwe kewajiban. Mergo iki termasuk negaraku. Negarane bapakku.
sampeyan ning kene iki wong dedeple. Sinuwun Ngestina lenggane kene iki Pakdhe Duridana iki ming wong ngilih. Kala mangsa iso dijaluk sing duwe dibalekke. Oh to Pakdhe. Dos pundi paman? Nggih ngoten mawon. Mbangane nyemelangi. Iya, iya pancen bener. Simbah Pate Sengkune iki sono dicoperle dadi pate ya ming kleleran ning kloso jenar. Glundang-glundung kaya bakul semangka ya, Mbah. Nggih, nggih, nggih. Aku ki anggere ketekan wong siji kok atiku kok teratapan. Pakdhe Ngawongga ku ya dedere senopati, mongkol gawe ning Ngawongga. Nek upama tak kon kundur, dheweke ya mesti kundur. Wong duwe hak aku tinimane Pakdhe Ngawongga. Kabeh sing nang kene iki ora duwe hak ngungkuli Antasena. Aku ki anak Werkudara. Mula nek aku nundung Durna kuwi wis wangun. Wangun to, Mbak Pate? Wangun, wangun. Oh, ditundung sakniki mawon iso ora iso ngandhake tundung mawon. Sengkune. Kok kaya ngono ya gunemamu. Wis ana wong kepepet kok malah di diwenehi bumbu malah sing ora-ora. Wis, Simbah paring pangandikan tak tunggu. Nek iso paring pangandikan, matur nuwun. Nek ora kelambi-kelambi apa-apa dikukuti leboki koper tak suwun sampean golek kontrakan liya. Wis ngono wae aturku tak anteni ngendikane Simbah Begawan Durna. Durnaina panalingane lara majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Ing kandang blaguduk suaru gembel sumaranti sumaranti hawelo hawelo yen kowe mau wartakon karo Begawan Durna apa to sababe negara Ngamarta kuwi ketaman pegebluk lan srana apa yang kudu tak tindakake supaya negara Ngamarta iso waluya nerima majati jati temamulya. Oh Antasena, aku ikhlas menehake. Aku wis duwe gegebengan lan wis gumana musik ana ing ati ning Begawan Durna. Sejatine Ngamarta kuwi gampang gone gawe padhang. Nanging mergo saka gunemamu sing ora kepenak, mergo saka omonganmu sing sajake ngembe ngias ngilani karo wong-wong Ngestina. Apa ing tok jaluk paripaksa ora tak kandhake marang kowe? Lho kok malah nesu-nesu ngopo to, Mbak? Kowe kok duka ngopo karo aku? Mesthi wae aku nesu karo kowe. Kowe bayi wingi sore. Warwani nundung karo Begawan Durna. Aku ki pujangga nang kene. Sakarmu, kowe arep muni pujangga sakarmu, arep muni nujum sakarmu. Ning kowe nang kene iki wong neneka. Kowe nang kene iki wong dedeple. Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Loh, wong dedeple piye? Iki pujangga paran para. Rak saiki, biyen kowe iki wong ngemis goleke sego sepincuk asatama. Apa aku dikira ora ngerti ceritamu? Hm? Antasena gak ngerti ya? Ngerti, Mbak. Mbak coba didongengke. Rasa, rasa. Senengane kok, Sengkune iki senengane bungah nek aku kepirangan. Apa perlu didongengke, Mbak? Nek aku perlu, nek aku. Supaya damang, supaya cetha. Damang-damang apa? Senengane ora wis rasa kono tak diceritake. Sampeyan biyen ming perkara njupuk lenga tala saka sumur sampeyan ngrakit suket dom-doman ya ora. Nganti gendhoga lenga tala munggah dhewe ning dhuwuring sumur disumurupi karo Kanjeng Eyang Destarata. Ana piyayi kok ampuhe kegila-gila mrono terus diangkat dadi guruning Kurawa. Kowe biyen nek ora pamer sulapan ning kene iki ra ndek pangkat. Ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu. Ming perkara sukete iso ngunggahke derajatmu. Lah saiki sikut kok tok babati tok nggo pangkan Mbah Putri. Ayo. Wih apik tenan. Apik apa? Kaya ngono apik ora. Eh, siya ta. Mula aku nundung karo sampeyan iki wis sak trepe, sak durunge Simbah Destarata kuwi dadi ratu ning negara Ngestina. Sing dadi ratu kuwi Simbah Pandhu. Nanging Simbah Pandhu nalika semana murut ana ing kasedan jati manjing alam pamancat mapan tepet suci sinendal mayang dening para dewa weling karo Simbah Destarata. Nek negara dititipke karo Simbah Destarata, sak mangsa-mangsa wong tuaku Pandhawa wis dewasa kon balekke ning wangune ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Kamukten sing semene gedene iki ora diparingi marang pepundhengku Pandhawa ning diparingi karo anake lanang ya kuwi sing jeneng Kurupati ya Pakdhe Duryudana kuwi. Apa to sok sababe iso diparingi dening Pakdhe Kurupati? Merga akal ukile nuwun sewu Patih Ngestina.
Mergo nek Ngastina iki bali marang panguwasaning para Pandhawa, Simbah Patih sengkuni kae ora duwe kelungguhan, ora iso slegrang-slegreng nyam kamukten, ora iso mangani bondo negara Ngastina, ora sugih kaya saiki. Mula dheweke budidaya Pandhawa karo Kurawa tansah dibentik-bentike saben dina. Aja nganti rukun, aja nganti campur, kuwi kabeh mergo politike Simbah Patih sengkuni. Apa ora kowe? Gentenan. Ora apa-apa kok nek aku. Kula wis biasa kok dunekke kaya ngoten. Mula saiki sing lenggah dampar sinuwun Prabu Duryudana, Siwa Ngastina kuwi ming minangka ratu wakil arep kodrating jagat wis dipadha ngerti sesuk bali ning negara Ngastina kuwi nganggo perang gedhe ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Ning saora-orane tata lair sing lenggah Siwa Duryudana batin aku melu nduweni negara Ngastina. Nek sampean ora iso ngandhake piye carane ngamarta iso waluyane Remono Temajati, Simbah Duno kudu lunga saka papan kene. Antasena. Iye. Lah kok dadi kewanen kowe nunduk aku? Karung-arungake kok saya kewanen. Saya ngias karo wong Ngastina, saya ngilani karo wong Ngastina. Aku ora bakal menehke. Apa to? Ingin dadi syarat seranane yen Pandhawa bisa waluyane Remono Temajati, ngamarta bisa padhang meneh. Ora bakal tak kandhake. Nek ngono sampean tetep jarak perkara Antasena kudu nundung karo sampean. Loh, selagine bapakmu wedi karo aku. Lah kok kowe drajak-drajak karo wani karo Begawan Truna? Sing arep kanggo menang apa? Tanteni njopo ya, Pak. Tanteni njopo. Rampung iki kowe perkarane karo aku diitung ning njopo. Aku padhangane wani petengane apa meneh? Rupak wani, jembar wani. Loh. Syukur. Arep wangsulan apa kowe? Sampeyan wis marahi mangkel atiku. Cetha nek sampeyan niku ora bakal kandhake negara Ngamarta kuwi isone waluya Nirmala Temajati sebab apa? Wis saiki ngono wae. Sampeyan tak tunggu sak bubaring pasewakan, bubar pasewakan ora nemoni aku kok goleki nggone jota sing nganti omong tak kandhake. Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana alana ngandika dhaharing ingsun kong haring ingsun Werkudara den kapareng kene kong senengane kok wong kok jarak perkara. Nek sampean wau ora ngerti malah bloko. Antasena, aku ora ngerti syarate apa. Ning nggih pun dadi watake Kakang Durna jane ora dem ning keminter golek pendhok supaya ketok niku watak sampean. Niki rak malah ngrekasake sampean to sampean dunek kire Antasena. Bubar pasewakan Eyang Durna ora nemoni aku, perkarane karo aku golek tak jotosi nganti omong syarate apa marine negara Ngamarta. Pripun? Dek. Nun. Kurawa ketapke. Kurawa ini nggone sapa? Kok kon ketapke? Kagungane anak Prabu Duryudana. Sing menang dawuh menika anak Prabu Duryudana. Sampeyan ora menang dawuh. Ngger kula nyuwun senjata pitulung, Ngger. Sumantos samangke saged wilujeng kula menika mboten dipun oyak-oyak dhateng Antasena. Apa rumangsa sampeyan-sampeyan diadang-adangi Kurawa niku wis menang, wis tentrem, dereng. Kurawa niku mboten nonton sing iso menang karo Antasena. Kurawa satus ngruyuk jiwata si kabeh ngletak kabeh. Antasena goleki sampeyan. Kecekel Antasena nggawa glugu tutuke cengel sampeyan. Ben mang bayangke wong kok gawe masalah. Wong kok gawe perkara. Anak Prabu Karna ngawang kok kula nyuwun tulung, Ger. Nuwun sewu, Bapak. Antasena menika anak kula. Kula menika kadhangipun sepuh para Pandhawa menawi kula ngantos mentala dhateng Antasena lajeng kados pundi pocapanipun cobi. Duh nyana cerak nyana sami mestani ento Karna menika setunggling senopati ingkang boten saged nyawang dhateng mangsa kula. Mangsa kula menika boten baen-baen, boten selamaipun titah, boten selamaipun menungsa ingkang kedah sak bobot, sak traju kalian kekiatan kula. Menawi Antasena menika menapa? Aduh. Nuwun sewu, nggih. Bapak Duno kados pundi? Kula
badhe andhawaken dhateng para sata Kurawa ngeroyok dhateng Antasena. Kurawa kalah. Kurawa perang kali Antasena kula tuku tiket pesawat. Ajeng teng pundi? Lunga saka negara Ngastina. Numpak kalap terbang. Kapal kok kalap. Nggih. Wis malah ngrekoso urip kula. Bawan wonten dhawuh. Kurawa dipun budhalaken. Ning ngestaken dhawuh nggih. Nyun pamit madal pasilan. Samangke babar pisan pasiwakan kula bibaraken. Sampun boten wonten ginanipun ngrembak perkawis. Ngamarta ing taman Pegebluk malah wonten-wonten mawon lampahan. Kados dipun damel dening panguwasaning para dewa samya ngerti. Bungah yen Duryudana menika mboten utawi Duryudana gadhahi raos remen menika sajai dewane padha ora sarujuk. Sampun kados mekaten nggih. Sedaya menika sampun dados pepesthening Iwang Mahanasa. Sampeyan netapaken para wadyabala. Nggih. Antasena dipun pejahi. Menapa mboten mrangkum prayogi dipun rangket rumiyin? Pejahi. Rasa perlu dirangket. Pateni. Oh nggih ngestaken dawuh. Pateni Dik Pate. Nggih, nggih. Antasena goleki pokoke langsung dipateni Antasena dibonto-bonto barang. Langsung pateni. Nggih. Nek lengane isih disuntak. Semengane kok ora. Nggih ngestaken dawuh Kakang Prabu Karna. Nuwun pangapunten Nyai menawi kadhawuhan supados kula menika mulang sira dhateng